Wong rupane Pak Guru. Ku tak ajar kowe, mboten Pak Guru. Bantum saka kene. Angisini sini. Hamba ajangit tak ana kandang. Wae, Dik Patih. Sampeyan iku Patih lho. Patih ki wong nomor loro teng negara Ngastina. Lah kok mintak. Apa ora isin ditonton kawula semene akeh? Tak kandhani mengrupa. Dik Patih, sampeyan iku ora kaya ngono ki to. Ah, kula isin, kula niku pendhita. Kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentok-mentok teng mriki niku ora ya kirim-kirang-kirang keto Dik Patih. Tak kandhani mung Dik Patih. Aduh, mbok ampun kaya ngoten ta Dik Patih. Mentok tak kandhani mung rupamu. Kula diduduki antasinaka nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki, Jan. Ku karepe dhewe ra. Mentok. Singkarso ya
sing garso miwati ning kanyut siro ring Gusti Siddhartha agung apa kenes om om ilahi lain gawi kena mastu purnomo sidem gawi kena mastu silat meriwang jagat karuno silan tondo kawisi saning bisono sonono sinawung lang melopes temastis tantur lambaing budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap den baradio binur si tunggu pomo peran miskoro karuno giyotim yang jaman burwo binar ditameng lalu tomang ketekap pasang aning gubito tanpun renggeng berlambang matumbo-tumbo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar tutu matiming wayang purwo purwakan ning kondoli narik rututing boso dungeng kuno ngomusu rosul ini naraso ya karaos mulat cari rohang roso wani ruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarweh wis rinakup caing carita lo beje wis gumelar jroning pageliran ya iku sejatin amriksani pagaran ringgit purwo surya condrong darum yang kartika pinurba kodrating kawasa sahari ratri hangit dari bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windukang sarta abad tetukulan tangkarto mangkakar kaya siram bun kaya jawa pating kerembya dadyo padang ing kutu-kutu alang atogo buron wonom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang bang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hanggeran ing kukir abang merengangah lamun kakaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katon semebelak kanan kiring abang ismu jenar kaperbawan nari sang bang basonto tanam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuin gunung kita melan gendanu kasir yang merapan jono lenggat lenggut nganti kaya gunung maku tomego tanpa tamis dan ngusul lain gak ulut dasi dinerar sanggup poyo buku ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah berdoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan samarawangi sang warga saya dadangu saya inggil katon sunare jagat pus katon mlok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samerebut yudo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing madani kekuwunging rojo ing astina ya ing gajahaya ya ing liman benawi yang guru janggolo marmur garing yang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obori padang jagati dur kukusi turto ato kuncarane
Turto kasus sering monco projo lah sinton to wau ngasto besaran ngadil projo ngastino menangin ucap lo doso namaning sang noto dosaran 10 nomos mestani jejuluk sang noto Prabu Duryudono Suyudono Joko Pitono Joyo Pitono ya sang noto Prabu Gendari Suto Dastrat Mojo ya sang Tri Pamangsah ya Kurawendro ya sang Kurupati ya sang noto Prabu Gondoryo. Boleh saja kena ceng lenggamat dan yang dambar orang montro-montro sifatnya ngubodoro wargan yaya sang iwang batoro kuwero diwaning kesugian bina yang bayang sang ganing hapsoro hapsari saking kasih anang ngejewantah kami tinggal bapak anggeng-geng pasir banim perwadyo bolo poro kawulo mengambir melabar yaya samudro datan po tepi memang sangganing para anungan utung guling projo ing astina hingga keparang nyerpepe pindho soto metarangan suku janggut teken dodo mabukoh susilastowo menikuto warnane nindyo mantri muka parsaning projo ada dalem ing paloso jenar erkino patih Haryo Sengguni yo Haryo Suman yo Trigan Talpati patih Haryo Sengguni mengerakan pujangganing projo ing astina pandhita ing suku lima peparabdah nyawang druna ya sang kumbayana pandhita buntas kawrisidi paningane sabarang pangandikane dadi turtawa kondang kasimengan kasekten linangkung bebasan tinata mendat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk putung sangtu pegawan druna mengeraken pamungkasing pasiban kadang nuto satru yang tirto tinala Raden Haryo Kartomarmo pingwingking hander melabar sanggaring puno naiku samyong gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poselo lobet kada morosebo ingalun anun hamludak gendero rontek umbul umbul kekiter hangen danu yayaki munting mong selabu bayi megar midoto jamur barat mong serendeng tumbak ngerangap kaya jati ngarangi mong seketigo sanjawi ning pacak suci jina jaram radio sikep tetamel peran dini katingal tidem permanem tanono bane ing walang alisik nadian kegodongan tangan ngubah samirono datan wampah kapal semong suara ning pradunggung menyangarangin miwah pangli ing waranggo nabdi dalem ngastino akaryo asri seneng madaning pasewakan datak sakling mangki kawis tinggal rawi pun oto agung ing manduro Prabu Baladewa sikra merwani pangandika noteng astino Prabu Duryudono dadiku mangulu jiling pangandika ingkeng dereng kabah baring lis turutinon ning pasi wakan sono maneka warna Sweteng Odiono Miang Panjra Sarwarukma Ranggeng manik noro noro wato
Prabanya kang sumerat kenyaring teco leliwaran lir kilat sisiring tadit ung ung wimbo kekandam re mi ingin katiuping maruto maruto mantu Om Saparan mangambar pungas Supono madine luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara Kawu Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jangandika Kanjeng Kawu Prabu ing Mandura wonten mrejing Astina ingkang rayi ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Kawu Prabu Kawu Prabu ing Mandura sesembahan kula Kawu Prabu Baladewa jagat wasisaning Upadara Wayatra jagat Pati Indra Jala Dewaku. Ih, Yai. Sakalang kumpung-kumpung raos sing manahipun ing Raka ing Mandura, dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngastina. Asung pambaginipun Yai sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manahipun ing Raka ing Mandura. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Kula cancang bucaing weni dumawaing wijang rumaketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan boten langkung kasekjak wangen jengandika lenggah Kakang Prabu Baladewa sampun wonten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika wonten Prajing Astina Yai Prabu Duryudana paman mloso jenar prayogakna pekeniro anggone ngadhep ngarsane manira paman pati Harya Sengkuni. Kawula nok nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk nggir. Kula tampi hakarya bumbung raos sing manah paman mloso jener. Sumawono Bapa Durna. Kasekjakna anggen jengandika lenggah wonten ing Datulu ya Prajing Astina Bapa Penemban Durna. Kandak blek kuduk soal gembol semua rantai hawala kula nuwun inggih nger sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah
Mboten langkung kasekecak nu anggen jengan dikolenggah. Kula naknan sampun mboten kirang prayogi pismanipun ingkang Bapeng Soka Lima. Wonten ing Datulya Negaring Stina dinten sak mangke menika. Apa dene sira Dimas Kartoparmo? Tatanen sanggaring Puranayaka lan Pungga kang bodhang gantung sebo. Aja nganti ning padha saur manuk jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan. Diwaji. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sembahan kula Kanjeng Ka Prabu Ngastina karta marmu kadhangipun Kakang Hyo. Koko Prabu Baladewa. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hangrawuhaken dhateng jengandika Kanjeng Ka Prabu sesembahan kula ing Mandura. Monggo sak mangke mriku dinten pasewakan ingkang adat saben dipun wontenaken beneh kalawan ingkang sampun kelampah Koko Prabu. Mriki lenggan sak mangke kathah ing badhe kula unjukaken ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung saderengipun kula anyuntak dhateng kegembolan ing raos kula. Mugi paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng ngluberna sih samudra pangaksami. Dhateng ingkang rayi Ngastina pun Duryudana dene kula wantun cumalena hamba yongi dhateng mrawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara wayah turun jagat yayi nalika kula tampi nawala saking paduka yayi Prabu Duryudana tumuli kula surasa isining nawala jebul rikel lenggan sak mangke ngroko katimbalan sowan muter garing Ngastina. Anggenipun ngroko kula mampah kadi kula gelak daya-daya prapteng Datulya Negaring Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngroko ing Mandura kejawi namung enggal kula mangertos menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pepanggihan kalanan beneh kalanan adat ingkang sampun. Mugi kepareng mambabarana ingkang sejati dhateng ngroko ing Mandura. Menapa sakintenipun Negaring Ngastina linuruk ladu batang pinurih dadi ajange rempon. Upamya mekaten ingkang roko ing sagah damel tentrem Negaring Ngastina. Nanging menawi wonten bab sanes ingkang nedya paduka babaraken madaning pasewakan yayi tumuli kula aturi paring dawuh ingkang roko nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka yayi Prabu. Kula nuwun sewu nggir. Nadyani ngabdi kepatihan semanten ugi rumaos radi kaget manahipun ingkang bapa ing plasa jenar dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalanan adat ingkang sampun. Mugi kepareng paduka anak Prabu hamba barono ingkang sejati kula nedya midhangetaken ingkang tetela nggir anak Prabu Ngastina semanten ugi ingkang bapa nggir tumuli kababarna. Mboten kita sekedhik aturipun ingkang Bapa Soka Lima mangke saged dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu hamba pati ngarungkut madangi pepeteng penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana. Koko Prabu Paman Hari Sengguni Bapa Durna iki wonten dawuh yai nggih wonten timbalan nggir dinten samangke kula boten badhe ngrembak perkawis kanalindra lan tuwin kula boten ngrembak perkawis kedhaton agengipun kula boten ngrembak perkawis kawula Negaring Ngastina. Apa wonten ing madyaning pasewakan menika istunipun kula badhe anyuntak dhateng gegembolaning raos kula perkawis menapa yai boten sanes kejawi amung perkawis santawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa. Menapa Yayi Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel sarana anggen paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang paduka para Pandhawa? Nuwun sewu Yayi. Menawi madyaning pasewakan agung menika badhe ngrembak perkawis paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa, kula nyuwun pamunten, kula nyuwun pamit. Sababipun menapa? Nuwun sewu. Mejinipun Yayi Prabu menika emut. Mejinipun Yayi Prabu menika kemutan. Lan sak mangke mboten perlu dipun emotaken dhateng sinten kemawon antasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging adaging. Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek sami-sami turasing begawan wiyasa ing saptawarga. Nanging sabab menapa pendak-pendak Baladewa sowan wonten Garing Ngastina
ingkang dipun rembak namung mejahi para Pandhawa. Pendhak-pendhak Baladewa sowan wonten negari Ngastina ingkang dipun rembak namung damel cintrakanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu, Yayi. Menapa boten langkung prayogi menawi jagat Ngastina menika dipunisi katentreman lan karukunan. Srananipun paduka kedah manunggal kalan kadang-kadang paduka para Pandhawa. Sumangga ingkang badhe mestani. Menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging adaging kuloran Pandhawa menika tasih sederek menika sumangga ning wiwit biyen tekan saiki wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos traprang Pandhawa menika kula anggap satru mungging sangkelakan. Yayi, kula nyuwun sewu, kula mboten butuh dipun wejang. Wonten mriki menika ingin dados Nalindra Duryudana, kula wenang murba moh dipurba, kula wenang masesa moh diwasesa, kula wenang mrintah moh diprintah. Kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sedaya nayaka punggawa sesepuh ingkang sami rawuh wonten ing madyaning pasewakan menika kedah sami midhangetaken menapa ingkang dados kegembolaning raos kula. Nggih. Nah itu lho mekaten tumuli kula aturi paring dawuh. Badhe ngrembak perkara menapa antawisipun paduka Yayi Prabu badhe ngrembak Pandhawa lan Kurawa. Oh Prabu, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan. Bentenipun Pandhawa lan Kurawa menika menapa? Mboten wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten? Sekawit sampun kula aturaken sami-sami turasing sang Begawan Wiyasa. Turasing atapa rembesing madu menika para Pandhawa lan Kurawa. Mereka tumrap kula mboten wonten bentenipun. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tanpa beda kaya dene Pandhawa, Pandhawa menika kula rengkuh tanpa beda kaya dene Kurawa. Menika pangraos kula. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake, kula menika dianggep wong tuwa. Wonten pundi jamak limrahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi-rayinipun, anak-anakipun sami bentak sirah, sami regejegan. Tertentu ingkang dipun ajab namung kerukunan lan katentreman. Nggih, matur nuwun. Nanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu. Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, mboten badhe saged kelampahan. Dasaripun menapa? Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Yayi, mbok sampun kados mekaten mangga riyin. Menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget. Yen panjen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun nanging sebab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Gesanging kempundi? Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina, Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Nggih, dipun wawas kanthi netra lair panci sami-sami ngenyam kamukten. Nanging kula nuwun sewu. Batin kula menika dadi ratu ora jenak. Batin kula dadi ratu ora tentrem. Kula lenggah dampar nadyan kebegan Brana Picis. Kula menika ratu derajat pangkat ora kurang. Ning nek sampeyan weruh karo kahanane atine Duryudana. Kakang Prabu, ingkang kula raosaken pendhak dinten menika namung ras waos kuwatir semelang durga ngongso-ngongso. Menapa to sabaipun kula nggadahi raos kuwatir? Krana tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana. Menawi Pandhawa gangsal angucik ke Prabu ning Ngastina. Dan wurungo negari menika bae wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Ing mekaten Duryudana mboten nggadahi kamukten sak kadang kadian kula. Langkung-langkung menawi ngemuti dhateng lalampanipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenaken. Bentenipun pendhak-pendhak Kurawa gayuh kanugrahan. Pendak-pendak Kurawa mbudi daya gayuh wahyu ora tau kelakon ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan. Monggo padha-padha ditaing dewa. Nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput ning dewane sing banci dewan ciladan mriku ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padang ing atase dewa nitahke ditahi yen Pandhawa dibanci ndhe yen Kurawa dibanci ciladan wilah dalah jagat dewa batur mangkene Yayi. Kula aturi sabar sawetawis. Sampun ngantos dengan Yayi Prabu menika nglepataken dhateng para Jawata denyatanipun panjenenganipun gesang wonten ing Madyapada menika ingkang nitahaken para dewa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke paring dawuh kados mekaten, tumuli wonten dukanipun para Jawata. Menawi ngantos para dewa menika dawahaken welak dhateng para titiyang Ngastina, ateges panjenengan menika damel sengsaranipun para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi sabar. Sampun lepataken dhateng para dewa, nanging monggo
kula aturi metang, kula aturi yang gelar, tuwin kula aturi yang gulung. Menawa apa to sababipun dene kados mekaten lampahanipun. Kula nuwun sewu. Menawi kula jlentrehaken menika mangke dalu mubut mboten wonten pedhatipun. Namung ingkang langkung widati ayi. Dumrawi ngroko ing Mandura. Nuwun sewu. Menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan, jaran para Pandhawa menika tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu, mboten ate tumindak ingkang mengeng saking anggrang-gring kautaman. Mboten ate tumindak angkara budi candala. Kula nuwun sewu. Ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa nika bebasanipun paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Mongko katindakaken tanpa pamrih. Mila boten maneh menawi kathah sanggening para kawula ingkang sami tresna kaliyan para Pandhawa, pamrih Pandhawa nika manjing wana, tertentu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten lengking wana. Sabab para Brahmana menika kala wau sampun keputangan budi kaliyan para Pandhawa. Menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan, tertentu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan. Krana kathah sanggening para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kaliyan para Pandhawa. Upami Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari. Tertentu nalindra wonten negari menika tansah junjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa. Menika lho Yai. Dados tiyang gesang wonten alam Padang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun. Sampun ngantos dupe paduka menika nalindra ingkang sugih tumuli ropian-ropian remen-remen mboten nate ngucapaken syukur. Dateng resanipun dat kang murweng dat. Kula nuwun sewu. Dewa menika maha prisa, Gusti menika maha wikan. Gusti tertentu paring kanugrahan dateng umatipun ingkang tansah nguncupaken asta ngunjuk syukur kersanipun dewa. Nanging Gusti ugi badhe paring dedosan dateng sinten kemawon ingkang lirwa dateng kewajibanipun agami. Nggih. Matur sembah nuwun. Pangandikanipun Gusti Prabu badhe kula agem pawon wonten dawuh. Wonten pangandika merupi badhe paduka aturaken dateng kang putra. Sareng kula petang-petang panjenenganipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit, ini perkara meri. Nggih, Bloko Suto. Panjen kula meri lan kamugtanipun Pandhawa. Ing atasipun negara Ngamarta menika namung sak prawa lulase negara Ngastina. Ewadene kabagyan lair lan batin sinanding dening para Pandhawa. Ning kula menika nadyan kebegan kabagyan lair, ning batin kula ora iso tentrem, ora iso jenak, ora iso jenjem. Sampeyan mang paring pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana. Nuwun sewu nggih. Menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa, menika sanes lepatipun paduka anak Prabu, nanging nuwun sewu, menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa. Sinten sing gula wentah? Kok panjenengan dadak dangu lho. Ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa menika nuwun sewu, gurunipun Pandhawa Kurawa menika sinten? Gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna. Wiwit cilik nganti tekan gedhe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados kula wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda? Nek ngoten ketok banget guru sing banci ndek banci ladan. Nek Pandhawa dinewehi ngelmu sing migunani tumraping urip, ning nek Kurawa dinewehi ngelmu sing gendrong umos tegesipun mboten wonten nyatane. Kula nuwun sewu lho nggih, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan, kula namung saged matur kados mekaten menika wondene wonten pating ngatur kula diagung pangaksami. Durna. Wonten dawuh. Dawuduna. Wonten dawuh nggih. Menawi inggih menika Paman Arya Sengkuni menika kados mekaten kelampanipun. Ah, gandhak blekuduk swaru kembal. Samarante, samarante hawela, hawela. Dik mate. Pripun? Mbok nek omong ki nganggo waton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulit kilo karo ditoke dhewe. Aja sok ngoncaki karo tumone wong liya. Nggih. Sampeyan muni pripun, Pak? Nuwun sewu, ketok banget nek sampeyan banjine banjilatan. Sing banjine banjilatan kon pundi? Sampeyan kula wentah Pandhawa lan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo ora niku guru gumantung gurune, ning gumantung karo murid e, ngaten. Mergo kabeh niku wis kula paringake wangsaning ilmu sing migunani tumraping murid e. Gumantung karo murid e nggone nampa ilmu mau iso temen apa ora. Kula nuwun sewu lho Dik Pante, kula menika manjing dadi guru niku budidaya supaya dadi guru sing apik, sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru wagu terus saru. Nggih. Sampeyan nek omong niku nganggo waton aja sok nyalake karo wong liya. Sampeyan niku kula pestani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasur nyanyi anak Prabu Duryudana, ning sampeyan ngidak-idak sirahe wong liya. Idak-idak sirahe Begawan Durna, sampeyan lupote kali kula. Ah, nuwun sewu lho dadi guru niku ora gampang, ora gampang. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur nek omong nganggo waton. Pate kok waton jeplak. Lha kok kasar sampeyan? Kasar mawon sampeyan yo ngarani kula sampeyan naik dhewe kok. Lha nuwun sewu, kula niku dadi guru niku duwe ilmu. Ilmu niku mujudake banyu sing bening kan. Wandene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur yo apik wadahe. Kula soki banyu ilmu kula ya iso dienggo penguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh nek Pandhawa niku mesti dadi. Mergo wadahe wadah resik. Ning nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Pati nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borok tur reget.
Dadi kula saiki banyu bening niku ora kok iso dienggo panguripan ning Brebes mawon. Nuwun sewu. Sampeyan iku duwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa wis borot tur reget kok sampeyan ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Adan? Wis tau ngerti kula pasang ban pres ngoten. Kula niku Brahmana, kula niku guru e padake tambal ban. Nuwun sewu lho Dewa Pati, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para murid nampa ngelmune Bagawan Durna. Oh, sampeyan ora ngerti kok. Nek teng pamurangan saka lima niku ben bedane akeh banget. Nek Pandhawa niku kula paringi ilmu ya ditampani tenan, ya diestokke tenan. Pandhawa, kowe sesuk teko nang saka lima. Jam 7 esuk kudu tekan saka lima. Pandhawa lima, Puntadewa Werkudara Janaka kono kula Dewa. 6:30 wis teng sekolahan. Guru teko niku dicandak tangane diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Nggih. Kula wenehi ilmu diestokke tenan, digatekke tenan. Pandhawa, ilmu iki ilmu atos sing balung kulit ing kulit. Kudu tak lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhe guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso klakon. Mergo tetembungan ngelmu iku klakone kanthi laku, lekas lawan kas tegese kas nyantosani. Oh, tembang Asmarandana. Goblok. Niku copong, pocong. Akan? Nggih, nggih. Ya diestoke tenan. Nek sampeyan ngerti Kurawa. Oh, Kurawa niku jan kepara tenan kok. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Kurawa satus Kurawa. Sesuk jam 8. Kowe tekan saka 5. Tak wenehi atos sing balung kulit ing kulit. Sendika menemban sendika apa menemban. Kabeh do semak mawur ketok gumyak lan rame. Ning barang kula tiriteng sekolahan. 9:30 durung ana wong. 9:30 ming citraksi karo Durma Gati. Niku kowe do nggawa kertu, ora. Liyane do temburi saka 5 do ciliwi, ora dadal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Nggih, nggih Kakang Durna nggih. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tak lakoni, aji-aji kudu tak lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti tak karo wong wedok. Do sendika, sendika, sendika. Ora ana sing kuat kabeh gagal kabeh. Titaksi kuat poso teng senthong 40 dina karo bojone nang jero. Ayo betah wae. Nggih, nggih. Do nonton film. Penyakit tenan. Nggih, nggih. Dadi aja nglakero. Begawan Durna. Nuwun sewu lho Dipati, nuwun sewu. Ngendikane nek Prabu Durna niku panci kepara leres. Nek Kurawa karo Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane iki mawon beda to, Kak. Sing jeneng Pandhawa menika ngarake Pasiwakan Agung. Mongko ratune durung lenggah. Niku wis sandher para Nerpati punggawa Nayaka kok kabeh sedheku mari telu, ora ana sing wani kemecap yen nalindrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula ya bola bali melu Pasiwakan Agung karo Pandhawa. Ngamarta, ngamarta. Nggih. Mriki benten. Ratune wis lenggah, Nayakane durung ana. Lho, kursine isih kosong. Niku napa pantes kaya ngoten niku? Aja kok Nayaka. Nuwun sewu lho, Di. Niki mboten kok elek-elek negara Astina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng karo awitan Ngamarta karo Pandhawa wae beda kok. Oh, beda. Beda sampean tak kandhani. Sing jeneng karo awitan Ngamarta niku penabuhe, wah. Anggres jame kudu ngiringi Sang Nata lenggah jampar ya to, lenggah kabeh, ora ana sing cemuwit. Mula jenenge Wiyoga. Wi menika sing aran Yoga menika tapa brata. Patrape wong nabone kaya tapa brata. Lungguh sila ngadep gamelan ora cenanangan minggokno mrendok mrene. Nggih. Niku karawitan Pandhawa. Jenenge napa? Pandhawa Laras. Oh. Nggih. Sindane wae kaya ngoten kok sindan Pandhawa niku nggih apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh, seragam kabeh, padha kabeh. Ya mung cetelane beda-beda. Nggih, nggih. Niku kabeh yo do meneng kabeh, ora ana sing cemuwit. Beda karo sindan Ngestina. Ah, oh, sindan Ngestina kene ana pangan. Wis ra gagas dayoke sapa? Cemal, temel, temel, temel. Wancine muni sasi siswa ya karo mama. Pancing cemal. Nggih. Lho, kandha, urung wiwit gamelane muni wis sedhe-sedhe kancane turu. Oh, lah pripun wis sepi. Kon danai pira nek kaya ngoten iki? Nggih, nggih. Kakang Durna nggih. Dadi sampean pun langsung ngalahke arek kula. Ning mang tintinge awak sampean piyambak, mang tintinge kanan Kurawa piyambak. Nuwun sewu lho, Di. Niki janjane kula mboten ajeng elek-elek sampean. Ning kaya ngono niku janjane ning kari srawunge. Ning kari srawunge. Nek bocah niku disrawunge papan sing apik, bakal dadi bocah sing apik. Nek bocah niku papak srawunge papan sing ora apik, bakal dadi ora apik. Lah, Pandhawa mongko srawunge ya cilik karo pendhita karo Brahmana ning papan ning alas. Mula temen ngelmune ya dadi tenan. Ning Kurawa niku nuwun sewu, sing ngomong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku mulai ya Kurawa kena dinaik ilmu apa-apa ora bakal iso temple wong sawu ngewe wong kaya ngono. Lah sampean nyalahke aku. Ora nyalahke sampean. Ning ngatane kula niku ya wis momong Kurawa kanthi apik-apik. Lah kok sampean ku nekke kula ora jegos momong para soto Kurawa. Kula ora nekku ora jegos.
Neng sampean niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalake kare kula. Kula ora nyalake, kula niki mung matur napanane. Napanane sing kepripun? Menyatane kula ya ora salah. Lho nuwun sewu, nek darane kaya ngene iki sampean tegese ngidak-idak kula. Sing ngidak-idak sampean dhisik. Sampean sing ngidak-idak kula, sampean golek rai ning ngidak-idak kancane. Kula mboten golek rai ning sing sampean niku gurune Pandhawa Kurawa Tata Rama dudu. Gurune Pandhawa karo Kurawa. Ning guru sing apik napa guru sing apik, kok sampean ngalani sing elek. Nek ora ngene iki kula trimo. Kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trimo ajeng apa? Lho kula manut timo ajeng apa kula manut. Hei! Wong gerang gerang ora toto. Bodoro. Wonten dawuh. Niki teng ndi? Terminal. Anu pasewakan. Bapak Mandar yo, wonten dawuh. Niki teng ndi? Pasewakan. Sampe ku wong tuwa napa bocah? Inggih tiyang ge. Tiyang sepuh. Nek wong tuwa kudu ngerti tatanan. Ratu nedeng sine kok sampe teng slumong sampe nang dhewe. Syukur. Ora marahi senengane kok sine marahi nek marahi ora. Nek ra dinekke aku ya ora bakal males. Ayo senengane marahi nek mudun cawe-cawe kok ora biasa. Nek sampean niku sing kula niki wis meneng-meneng kok. Ah sampean niku kula ya ora meneng kok. Sampean niku. Wela, nggih nggih. Iso do meneng kok. Nggih nggih nggih. Yai, kula nuwun sewu. Menawi caranipun mekaten paduka, salaminipun namung badhe nggadahi raos panggresah duwin panggresula. Sampean niku ngaten. Pipi tanganipun sampun ngantos dipun tebih-tebihaken. Nggih. Pipi tanganipun sampun ngantos dipun damel tebih, dipun damel cekak kemawon pangraos panjenengan Yai Prabu latut ring rengko Pandhawa menika menika dados kadang paduka. Menawi pangraosipun Yai Prabu menika tansah Pandhawa menika dados mengsahipun Yai Prabu dumugi jaman menapa kemawon panjenengan boten badhe jenak tuwin boten badhe sekecul nggadah panar garing ngestina Yai mendak alon tata trapsilanira ong ngaco makan astanira kale astanira kali pisan yang nganti koma kawe opronto yang nganti koma kawe opronto Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa. Wonten dawuh, Yai. Dening ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika waduka Kanjeng Koko Prabu. Mereka mboten palanggih ing kadosohanipun anak kula pun Pancawala kaliyan Antasena. Lha jagat. Masisanipun pun tur wayah tur jagat Yai. Mbok menawi sowanipun Pancawala kaliyan pun Antasena mereka wonten wigatos, mereka timbalana. Wigati sampun menapa? Menawi sak mangke nggadahi sedya ingkang sae tumuli paduka Yai Prabu kedah nglenggari Bawalaksana. Nanging menawi namung badhe damel bebudhek banyu bening kawontenan negari Ngastina. Kedahipun dipun emotaken lancur-lancur Pandhawa menika Yai. Kau ora pulang gaing yang langgung merayuki. Kau ora nongkrong istana kendawu. Anak handung handin itu, bocah murus seti somikul dulu mendem seru karu wong tua jomong kandung neng pangucap. Nanging kabar baru tadi Pakarti, Pancawala, Podolar josa sabrata mungkir cah bagus. Munamit pasang kaliman tapi tine binongi lo duni dumawaing tawang tuwang. Wah Prabu, kebareng lo ngaturakan sembah. Sumung kemeng pangabek ini pun ingkang putu pun Pancawala kunjuk ngerso maduka Kanjeng Wah Prabu Ngastina. Tidak tumpuh ngir sah bagus. Ora liwat pengistu nek wakmi mesti notampan ono. Kulo pun dinggo jimat paripin daya nono ing kasantosan. Prayoga nunggu ngadep ngarsaning wakmu mesti no. Nuning dewa sampun boten kirang prayogi. Pisomanipun ingkang putra pun Pancawala. Antasena, anakku ngir sah bagus Podolarjo sabratamu. Selamat Pakde. Nering sambi kulo pramtaku ora nemu alangan sewijapa. Aku ngaturke baktiku katur ya Pakde. Antasena anakku sah bagus. Ndak ompo pangestune wakmu tampan ono tak gegem dadi aki jijimat Pancawala anak kula nang Podolarjo sabratamu nuning dewa mandura kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk wo ya tak ompo pangestune wakmu mandura tampan ono kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan wonten Antasena Podolarjo sabratamu pangestune Pakde Bule hus lha piye ana dawuh apa Pakde aku ki ratu Nalendra Mandura jenengku akeh Baladewa waning ping 7 wasi Jaladara nang Kakrasana kok nor Kakrasana Karsana lan sak pitulute kuwi jenengku kabeh aja sing nyebut bule oh ya wis lah ora ngerti wong aku ki wonge apa anane
Ya nyuwun pangapura ya, Pakde. Nek aku ora entuk nyebut bule. Nek bule iki sirikane Pakde, aku ya nyuwun pangapura. Wong biasane aku nek ning ngendi-endi nek nyebut sampean ya bule. Ewadine mengko aku ora entuk diparengake nyebut bule, ya aku nyuwun pangapura. Nek bule kuwi sirikane Siwa Mandura. Wis bali nang ping 1000, Gas. Malah bulah bule, bulah bule. Oh iya ya lali aku, lali. Bentiku katur Pakde Mandura, tak tampa pangestune. Awakmu Mandura tampan ono, gak gegem dadiake jimat. Wayah Mas Katuran karo Harjan, Ngir. Nggih, Eyang Patih. Wilujeng ning sambi kula bekti kula kunjuke Eyang. Iye kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Hooh, Mbah. Slamet tek aku, bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi, Ngir. Apa tuku pancawala ana Padha Raja sak ratamu, Ngir? Eyang Premban Soko 5 wilujeng bekti kula kunjuke Eyang. Ya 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 tak tampa. Putuku Cagaga Cabagus Antasena Padha Raja. Slamet tek aku, Mbah. Bektiku katur ya. Ya ya tak tampa. Ming wong loro iki mau. Heeh. Ora ana kancane. Ora, ya ming karo kakangku Pancawala. Oh iya Sokor. Aku mau ya liwat ngarep pertapan Soko 5. Heeh. Sepi. Pancen aku tindak ning Ngestina ya mesti sepi. Oh, sing ning ngarep Mbah Putri tok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tok eleke. Ling eleke piye aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus. Omonganmu kuwi lho sithikne kok nyregit. Ayo digusah, ditabok bokonge kowe kok cemburu. Mbok tak tabok bokonge kowe cemburu. Waton ora nengah-nengah. Bokong pinggir wae. Oh iya iya iya. Sesuk aku liwat tak taboke gen. Rote. Pancawala. Unten dawuh. Antasena. Ana dawuh apa, Pakde? Ing antaraning bocah loro, sapa ingkang bakal matur? Wis Kang, kowe matura. Aku tok jak mrene kuwi mau janji nalika tekan Randu Gumbala mau, aku tok kandhing ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe, kowe matura. Kuwi gatine apa? Nggo nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh silenggane kene iki nesu, kowe ora usah wedi. Kowe nggo aku. Iya Dimas. Wis kek matur apa anane kok sing tok andake karo aku ning Randu Gumbala mau. Iya iya Dimas. Tak tatane dhisik supaya aja gawe sengkel penggali ing Kanjeng Wa Prabu. Ya sing ati-ati ya Kang. Iya. Pancawala. Wonten dawuh wa. Dening wigati apa? Dene sira sowan ngene karsane Pak Ngestina. Nggih, ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun Wa Prabu Duryudana. Dene dungkap angka kalih. Sowan kula menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anjen kula kepi lan kumacelu kepingin sanget sowan paduka Wa Prabu Ngestina. Yo, ana wigati apa? Ingkang sepisan ngaturaken bekti dening ingkang kalih. Estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng pangunaku neking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa. Yo, gage matur. Wigatimu apa? Kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngerso paduka Wa Prabu. Estunipun anggen kula sowan menika inggih waleh-waleh menapa? Estunipun badhe nyuwun idi palilah paduka. Idi palilah bab apa? Kejawi ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti ngerso paduka Wa Prabu. Estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggali paduka. Aku kudu kepiye? Kejawi kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wis aku weh. Aku wis ora rampung-rampung iki. Kowe iki kan duwe pepinginan ning atimu ra tekan, ngono kuwi sing aku ra seneng. Dimas piye? Kaya-kaya ora wani matur ngersani Kanjeng Wa Ngestina. Nek ora wani, kowe aja ning kene. Ning ngendi? Ning mburiku kene. Iya Dimas tak embungke. Iya, nanging aja dadi pasulayan. Wah, kowe iki padha bapakmu. Aja dadi pasulan-pasulan piye nek nidini ati ngene iki. Kudu apa-apane wani, padhangane wani, petengane apa meneh nek turu ngono. Iya, ya mung ngrasaku ora penak. Pindah nggon. Ora penak kok bingung. Antasena piye? Ngene, Pakde. Terus terang wae ora sang dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Yo. Sing wigatine nalika ana ing kasatriyan Randu Gumbala, kakang Pancawala ki rerasan karo aku. Rerasan bab apa? Rerasan gone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi nalindro marang sapa meneh negara Ngastina bakal tiba kecoba amung anang pan anakku Pancawala. Ning karepe kakang Pancawala iku ora dadi ratu ning Mamarta, ning dadi ratu ning Ngastina. Lah, tekane rene nganti karo aku iki janjane dhewe arep mrene dhewe ning ora wani mergane wedi karo Pakde-pakdiku Kurawa. Yo, tumuli ngejak karo aku. Nalika semana kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena, aku terno ning Ngastina. Aku pengen ngrasake lungguhku dampar ke Prabu ning Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal, ora ketang amung sak uruping damar sak umuring jagung, aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terno. Nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampung
ngi karya mergo Dimas Antasena ngerti to pambegane Pakdi Kurawa Siwa-siwa Ngastina mesti aku bakal loro nek ora nganti Dimas Antasena ngono kuwi. Nah aku sing dadi wakil ing Kakang Poncolo terus terang bae tekane Kakang Poncolo tekan kene iki ming arep kepengin nyuwun ngambil dampar. Ora kita ngambung sedilo Kakang Poncolo kepengin lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Wis kuwi wae rasa tak dawak-dawake rembuke ndak selak kewengen. Pakdi ming karya entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara. Kok ora buka terus pundi? Kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kowe. Omong apa anane coblok kaya bapak-bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Apa anane gek Padang, gek Rampung. Nek arep perang ya ayo gek perang. Nek arep to weneke dampare ya sikene sampean lungguh dampar, medhun saka dampar. Terus kabeh nayaka iki lunga kabeh, kakangku ming lenggah dampar, aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Paman Dewi. Ah monggo klasa bantal digulungi. Jagat Dewa Bathara. Yang ya nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kekiyatan. Nanging nuwun sewu lho, Nger. Ingkang ngendika menika lingking duweni niki kekiyatan. Bocah srogal srogel ning nyemelangi. Wah, Jagat Dewa Bathara, Yayi. Saenipun dipun paringaken. Estunipun menika putra paduka piyambak, jenyatanipun tembungipun namung ngambil, mboten ketang namung telung kedeping paningal, mboten ketang namung sak uruping damar sak umuring jagung, Pancawala ping dados nalika wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun paringaken? Sebab menawi mboten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tan wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina, rayung lho to, Nger? Heeh, tepat. Wis ngono wae. Ya, saya deg-degan kula. Pripun Kakang Durna? Oh, monggo, Nger, pados kontrakan anyar mawon, Nger. Kisah saking negari Ngastina mriki. Menika mriki ngantos Antasena mriku ngamuk. Oh, bocah menika ndugal kewarisan. Menika ngantos Antasena mriku mah engke damel geger wonten negari Ngastina sinten ing badhe nampaken kridanipun Antasena. Oh, nyemelangi nggih, menika nyemelangi. Samangke kula aturi maringaken kemawon. Lah napa-apa tumun ing Antasena. Kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten kemawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun tan wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Ratu dianggep sing kaya ngapa? Oh, Duna. Pinten dawuh? Kula aturi pariwangsulan dhateng Pandhawa Ngastina menika. Oh, nggih, nggih ngesaken dawuh. Oh, lole gandha blek kudu suwaru gembol semua lole semua rantik ya Allah, Allah. Antasena? Iya, Mbah. Iki gandeng bingung pengali anak Prabu Duryudana. Mula to muli aku sing bakal mari wangsulan karo kowe. Simbar paring dawuh apa? Ngene ya, Nger. Perkara iki ora gampang, perkara iki ora ming sak gampang malek. Epek-epek tangan. Waduh. Kuwi jane basa Indonesia lho, Mbah. Heeh. Ning tak jawake. Membalikkan telapak tangan ki malik epek-epek tangan. Iya. Mula kudu dirembok sing apik-apik. Ah iya. Kowe nunggu nang alun-alun dhisik ya, Nger. Nunggu nang alun-alun. Perkara iki bakal dirembok dening para pinisepun negara Ngastina, klebu anak Prabu Tirtana yang bakal rembok. Ora-orane entuk anak Prabu bakal owel, ya to negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe. Heeh. Mula kowe enten nang alun-alun. Ndeling alun-alun. Heeh. Ya. Ning janji lho, Mbah. Janji apa, Pak? Nek nganti si wong Ngastina goroh, iki sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura, aku wis nggawa glugu tak nggeceki kowe. Mbok aja glugu. Oh, ming ngono kok gawe tata pikir lho kowe. Ning tenan wis, metu njawab dhisik, aku sing tanggung jawab, aku sing bakal menehi wangsulan karo kowe. Negara diwenehke Pancawala apa ora? Ya. Nek ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Pakde, aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pakde Mandura aku nyuwun pamit. Yo, Antasena sing ati-ati. Mbah Pakde, aku njaluk pamit ya. Inggih, nggih, ngatos-atos. Si Mbah Durna aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yang Premban kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala lho. Ora sandhak tak kuantir mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina nggih, Pancawala. Inggih, ngestaken dawuh. Oh, kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Wah, Mandura kula nyuwun pamit. Yo, Pancawala aja kaya bocah cilik. Yang Pakde kula nyuwun pamit inggih, garing ngatos-atos. Wis, Pakde, Simbah, sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala tak andene alun-alun. Iya, iya Antasena bocah bagus. Sabangsa. Koko Rabu, wonten dawuh, Yai. Nggih, mboten lamban kados mekaten menika kados pundi Jagat Dewa Bathara. Kula namung mung sumarah dhateng paduka, Yai Prabu Ngastina, bawan. Wonten dawuh. Kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten garing Amarta. Sampun ngantos damel gureh raos sing manah kula. Kula Prabu Baladewa. Kula nyuwun pamanggihipun Kula Prabu menapa pantes ing atasipun bayi wingi sore badhe ngampil kedhatoning Ngastina. Nyatanipun menika negari mboten wujudaken satunggiling barang. Teka dipun suwun ngampil menika mboten pantes. Yai. Menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala. Estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan. Mangke mindak ndadosaken pasulayan mboten prayogi. Kapas rawuh dhateng roko ing Mandura. Kula ingkang badhe
damel srana supados Pancawala lan Antasena mundur saking negari Ngastina. Matur sembah sewunipun paman wonten dawuh. Menawi ngantos Pancawala lan Antasena menika mangke berkukuk utawa wakun mboten purun wangsul kula semanggaken dhateng paman Harya. Nun inggih ngestaken dawuh. Bodhuna. Wonten dawuh ngger. Menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa. Nah menawi wonten akalipun sumangga bapa panembaring saka lima. Oh nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit matal pasilanan. Dimas Harto Parmo, wonten timbalan. Budhal nu kang padha sibuk jenenge Sunarso Kundur Ketatun kawula nun parmadal pasilan nyun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tututi lamun katututan lamun mangsa prawira dikta ya prawira dikta ngong ana anggone magawi gelari rawang bang hong Antasena Pakdhe Kartamarma ya ayo kowe gelem bali ora le. Wah, kok kon bari mergane Pancawala kandhanana. Najan kuwi kadhamu tuwa nanging ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina. Ngerti yo. Lamun negara kuwi ora disilih-silihke dening sapa wae ing mengku bawat perintah negara ing Ngastina. Kuwi Kanjeng Koko Prabu. Yen kowe ora gelem semingkir apa kerakon Kurawa wong atuhmu tegel karo kowe. Tajange jembar opo, Pakdhe? Nek Pakdhe niat arep gawe rekoso utawa arep mundurke Antasena, aku rupak wani jembar wani. Nek nganti apa kang dadi penjaluke Kakang utawa gegayane Kakang Pancawala ora klakon dosa. Nek nganti Antasena ora iso mbedah negara Ngastina iso mujudake gegayane Kakang Pancawala. Yen ngono kowe wani karo wong tuamu para sata Kurawa. Sing tawe dheri apamu? Ora minggat karo aku dipantangan pecah sinamu jajal-jajalan Pak Dhe menang sapa? Anak karo wong tuwa. No sastra sing ora apa-apa. Cocok tuh mbak jebol dadamu waras. Ha ha ha!
Sotomo iki jangkar karo wong Gerang ora sah dadak kokian gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Mujud apa wae tak wujuti pecah dadamu ayo. Tetokno kasudibyanmu, Sotomo. Mati. Di Durma Gati. Ada Cina, mumpung iki dulung pati gegel, kowe mundul. Mundul piye? Mundul ora njaluk negara Ngastina. Nek kowe pengen negara tak bedahke, tak bandane latune, ning aja Ngastina ya nggih, cah bagus. Pokoke Pak kakangku, Kakang Pancawala nek ora negara Ngastina jawe moh dadi ratu. Ora nek Kurawa ngku negara Ngastina. Aja maju jen, Pakdi. Kon ngrubut Antasena. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wah, kowe iki pancen ngeyel. Kowe ngerti oleh aku sapa? Pak Didrumo Gati. Nek liyane tok anggap enteng lah masalah, nek aku aja tok anggap enteng le. Ayo, Matno Sastra jendramu pecah dadamu. Yo, tibakno. Hot! Bajigol lah popo. Edan. Modal le. Modal le. Ayo, nggo gaman. Oke, tunggu sini. Bacok sirahmu nek nganti tatu aku meguru karo kowe matek kowe utuh modal kecangkol ra kowe wah widian gak popo bacok bendho sirahmu diwano wah utuh widian gladi ndasmu tibakno. Asem lah popo. Ngatino? Oh. Aku wong tuamu. Aku padhemu. Ning nganti aku kalah kalau kowe wilang bebalang ayo. Kowe bayi wingi iso alwani kalau padhemu, sing tak gogamane apa? Kowe iso ngani menang kalau padhemu bumi langit tangkep. Ba. Ayo le, rayak le, rayak le. Ayo aja maju siji-siji. Rayak gara Antasena. Aduh, aku tobat gara Antasena aku wong tuwa aja mbok kapak-kapake. Aku wis kapok tenan. Mbah Fatih. Apa? Ayo linggo sing apik. Engko ditanya. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ra cengkiling. Tenan, tenan. Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli yo. Iya. Sing ngetape Kurawa mau sapa? Aku. Sing ngakon anak Prabu Duryudana. Oh. Dawuhe piye? Kon mateni kowe. Aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh. Lho ngopo padake senthir? Udu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapakke ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk. Ning kene wae. Engko nek nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan kan ora apa-apa. Men dipecat nek dari Pati. Adek. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono? Pengen. Pengen selamat? Pengen. Nek pengen kena bali rono ning ana syaraté. Syaraté apa? Syaraté kowe nek tak undang Sengkuni ngono lek wangsulan dalem Pak Guru ngono ya. Hai sin aku. Wegah Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis, gelem.
Ya, aku nanggir aku rawang sulan kita ajar gue. Iya, iya. Sengguni. Dalam Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6 nunggak wing 8. Kok nunggak terus ngopo mergane? Izin aku. Izin kula, Pak Guru. Ora rasa izin kula nakal. Oh, nakal. Nggih, Pak Guru. Ngopo kok ra munggah? Ngincen roke Bu Guru. Ngincen roke Bu Guru. Nggih, Pak Guru, rok di PP kok, Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang mboten wonten. Ah nek ngincen rok di PP iki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan pemean, Pak Guru. Mumpun nggih, Pak Guru, mumpun nggih. Arene ndi? Ajeng wangsul. Pelajarane pun telas. Kena nandhake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten bisa, Pak Guru. Kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Ya wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Terus ora manut kowe. Pak Guru ki seneng nek muridé iso nembang sing lancar. Ai sine Pak Guru. Ora sah isin ora apa-apa ge wis. Ge nembang. Ndang. Mentak. Ya wis apa-apa. Mentak sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Karo ndono nembang. Nek mandek tak bandem watu kowe. Nggih. Mentak. Mentak. Tak kandani Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandani. Tak kandani. Wong rupane Pak Guru. Ku tak ajar kowe, mboten Pak Guru. Bandum saka kene. Angge sini sini. Hamba aja ngeta ana kandang. Wae, Dik Patih. Sampeyan iku Patih lho. Patih iki wong nomor 2 teng negara sini lah kok mentak. Apa ora isin ditonton kawula semene akeh? Kandani mengrupa Dik Patih sampeyan iku ora koyo ngono iki to. Ah, kula isin, kula niku pendhita. Kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentak-mentak teng iki kok ora yo mirang-mirang gitu Dik Patih. Tak kandani mung Dik Patih aduh. Mbok ampun koyo ngoten ta Dik Patih. Mentak. Mentak. Tak kandani mung rupamu. Kula diduduki Antasinaka nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki. Ku karepe dhewe ra. Mencak. Mencak. Ono wong tuwa-tuwa kok ora ngerti isin. Tak kandhane. Man, sampeyan iku wong gerang lho. Nyanyi itu turun dalan. Sak penake dhewe. Mengrupamu. Aku ora iso meneng, Dur. Anggere meneng di badem mengrupamu angin sini sini. Ah, terus ana lho wonten dawuh. Kowe maju ya Cak Bagus. Maju, antasena paten ana. Menta. Menta akmu. Wis karo ge maju terus ana. Wong suwe antasena, antasena pateni. Menta. Menta. Wis bakae wong telu miangon menta kabeh. Oh, ndrawasi watune wis didoyo lho. Ing atase mung dibandem sing didhawuhi Paman Pati Sekuni kok kula sampeyan yo melu. Lah, buku karepe dhewe ora mentok. Mentok. Ah, oh, pancen yo edan nonton sinek yo pinter tenan kok. Watu dijopa jambu kok aku anggere ketiban watu kok iso mentok-mentok. Lah nggih, kula yo gumun kok. Kula kok yo iso dadi ketiban watu kok yo iso mentok-mentok. Mong rupan. Nek ora ngados teko sesegor kanca nek mboten ado. Lah bandem kaya banter saya banter. Aku yo gumun lek dadi dedoyo temen. Mangrupa ayo ngono katone. Ah iki nek ora ndelek kekoso sing ngrekoso nek mboten ndelek soalé. Munya. Oh manus maning jatana sing kertane bawana. Iblis lanet Antasena tiban cundha maneh nek mbok dadi wong. Ana dewa welas, Mbah. Lah kenapa kok tak
apa-apa. Lah iki cendho maneh. Aja mati aku. Wah, manusmane jajalan syukur taning bawane iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Anda sing malah gawe geger negara Sina. Lengger, kena tak kandhani ora. Ora kena tak kandhani. Wakmu mentolo karo kowe glandang nang kula mbok dadimu bareng. Setan as. Lelai-lelai iki nenggolo marang tanganku iki. Nenggolo ya ampun, iki nek go mateni wong ra dosa iki ora gelem mateni wae. Lho, nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho, iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jalo. Amah. Lho. Amah piye? Amah kuwi nang garaku tak jalo. Ora bakal tak paringke, to tak caos ke Siwa Mandura. Ora bakal tak caos ke Siwa Mandura, Siwa Baladewa iki wis ning tanganku. Tak jalo antos ngene. Ora, tak jalo, ora. Mati aku. Bubar maut Siwa Ngastina golek papan pendelikan Siwa Mandura Melayu Durna Melayu lha iki nek nganti Suwung Ngastina monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu nang negara Ngastina lungguh dampar tinggalane Kanjeng Yang Prabu Pandhu tinggalane Kanjeng Yang Prabu Sentanu jarine sing dilenggahi Siwa Ngastina kuwi dampar tiron monggo nek aku ora nyekel salah siji kak sira siji kami tuwaning negara Ngastina ora ngerti apa syarate ha sengkune cegate kaya Wah, Antasena ngamuk. Anak Prabu Mandura Melayu, anak Prabu Ngastina Melayu. Kakang Penemban Durna ya Melayu. Iya, aku nek ora Melayu, kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kondang iki mentok-mentok. Apa, Pak Guru? Arne ndi ajeng wangsul. Arep bali kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon? Murid sae, Pak Guru. Murid apik dengkulmu mloncot kuwi. Ayo, Mbah, Mbah, iki ora guru karo murid, tenguk sing apik. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ndara sapa? Aku putumu kok, Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus si Mbah Pati sing ngerti kahanan sejatine Negara Ngastina. Nggih. Siwa Ngastina kae lenggah dampar tiron to leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungguh dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngastina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Kyai Antisura menika ing ngertos sinten ingkang bincangipun saged lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Menawi jengan dika anggir Antasena aku pengin mbuktekaken monggo kula beto kula kanthi sowan wonten wantilanipun Kyai Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun periksa kalian Kyai Antisura ingkang raka Angger Pancawala lan panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar keprabuning Ngastina mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken Angger Pancawala menapa Angger Antasena oh ngono Mbak inggih yo tak tutke kaya ngapa kanane Kyai Antisura monggo kula dherekaken Thank you.
Kakang Ramyang ningkang Driya Lurewang Candra Katawangan Somo Ing tias katulitan Limot kapyatan ing Rojit Ram Ramingdri Yama Namun Kekuwengeng Kekuwengeng Bang Wiseso Om Nun saya buyang Datu sangat kagiat Rauh sing manaipun ingkang wayah Jangan diku kandeng yang janur gunung Kartingaren Rawuh wonten ing negari Traju Trisno Ingkang wayah pun setijo bumo Nolong asuk Nolong aturakan sembah Mahabat iku lo kunjuk yang Kandak melakuduk Semaru kembal Semarante Hawala Hawala Ini geger wayah mas Sinuwun Prabu Setijo Bumo Narakasura kula tampi akarya bapa raos manipun ingkang bapa ing saka lima. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklim kula katur nggih wayah Mas. Ih Kanjeng Yang. Kula tampi akarya bombong raos sing manipun ingkang wayah. Wonten menapa dening janur gunung rawuh jeneng niku Kanjeng Yang wonten ing Traju Trisno Yang. Ah menika ngaten nggih. Wayah kula Prabu Setijo Bumo Narakasura estunipun anggen kula kejaran dalang prapta wonten negari Traju Trisno menika mboten kanthi kasengaja jalaran. Mugi antatos ning kawuringan bilih negari Trisno dinten sakmangke geger geger. Geger sabab saking menapa mugi antos ning kawuningan mboten sabab saking menapa wis saking tingkah polahipun inggih menika kadang jeneng ndika wayah kula pun Antasena lan wayah kula pun Pancawala anggenipun Pancawala menika kepengin nyuwun ngampil negari Ngastina mboten kita namung sekedhap anggenipun kepengin raosaken dados Nalindra kula nuwun sewu lho nger estunipun aneh ing atasipun negari kok dipun suwun ngampil menika ora mboten nama sak emperipun lan mboten nama sak limrahipun Menawi badhe nyuwun ngambil menika mujudaken satunggiling barang menika tartentu badhe dipun nampilaken. Nanging menika negari lho, Ger. Menika negari. Inggih. Satemah ndadosaken geger antawisipun Kurawa lan Antasena. Krana kadidayanipun ingkang rayipun Antasena menika pancen kondang bocah ndugal kewarisan, Kurawa bubar mawut. Nataning teng bab eyang ing saka lima majeng teng babaratan, ngasta Kyai Cundomane wadene Cundomane saged karebat dening pun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten. Ingkang wayang Mandura. Ngakar Kyai Nenggala ugi karebat dening pun Antasena pekasan sakmangke sami kepelajar. Lajeng dhatosipun menapa dening Kanjeng Yang ngantos dumugi wonten negari Traju Trisno. Jeneng menika sanes perkawis kula. Menika perkawisipun Ngastina kaliyan kadang kula pun Dimas Antasena. Ah, kula namung badhe caos ing kabar. Nalika pelajar kala wau anak Prabu Duryudana peling kaliyan ingkang Eyang ing Soko Lima. Kanjeng wong Ngastina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa Eyang? Ingkang paman inggih menika Ngastina paring dawuh Bapak Durna kula aturi pados pintu serayan sinten kemah mawon Nalindra satriya brahmana ingkang saged ngrebat malih negari Ngastina sakitanipun Antasena lan Pancawala mboten ujar mboten kaul temtu kula badhe maringaken negari Ngastina menika sak sigar semangka dhateng Nalindra menapa satriya ingkang saged ngrebat negari menika sakitanipun Antasena ngaten nggih ngendikanipun ingkang paman Duryudana ing Jumangkah kanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk. Kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyukangku mambang. Hong jagat wasan kubodoro. Penyaripun Eyang Duno menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti. Ah, kula menika pendhita lho, Ger. Kula menika mboten badhe wonten matur dura. Nami ngantos kula wonten matur dura tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabramanan kula piyambak. Nah, itu mekaten, Eyang, sak mangke sampun cetha ya pun Paman Ngastina. Sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres Menika ngaten menapa ingkang wayah ing Traju Trisno pun Setijo Bumo Narakasura dipun parengaken sak biyantu botripotipun Kanjeng Paman Duryudana. Menika malah langkung prayogi ugi mlajeng ngantika saged ngrebat negari Ngastina. Kula ingkang matur menawi negari Ngastina badhe kaparingaken Nalindra ing Traju Trisno Prabu Setijo Bumo Narakasura. Kula tresna kula ingkang badhe nglabrak Antasena. Ajeng ya.
dadal ora nyono babar pisan. Jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Kalih Dring Radu Trisna Prabu Stijo Bumana Lokasura. Antasena, adiku dicah bagus. Yen pancen si Adi ngeman karo uripe si Adi, mestine si Adi bakal maringke negara marang pun Kakang. Nanging to si Adi ngukui negara Ngastina. Apa kira-kira si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuatane Kalih Dring Radu Trisna? Antasena, aku sing teko aja kaget, adiku cah bagus Antasena. Kanjeng langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrum yayonto seno piye kang banjur bakal pirang dino meneh gune pun ngakang lawan si Adi ngunggu marang rawing Kyai Antisura berjaya karo aku ora usah semelang Kyai Antisura kuwi nadyan wujud satu wana wujuding gajah nanging kuwi gajah pusaka kuwi wujuding gajah sing panden beda karo gajah-gajah liyane ya mung Kyai Antisura sing ngerti sapa besok ing pantes bakal nglintir ke Prabu Ngastina lan sapa ingkang pantes lenggah dampar. Mula nek nganti mengko gajah Kyai Antisura tekan negara Ngastina, nggawa pawongan sapa wae Kakang Pancawala aja nganti duka. Iya, Yayi. Pun Kakang bakal ikhlas lahir lan batin ora duwe rasa ngresula. Ya, nek ngono dinteni mbok tekan kapan pokoke kudu ngerti sapa sing pantes dadi ratu ning negara Ngastina, Kang. Mas Irawan, Dimas Antarja. Nggih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Nggih, Kakang Mas kula ingkang sowan. Ngopo e, Kang? Ya mergo pun Kakang Mas kula nguyahi. Pun Kakang mireng yen to si adiran Kakang Mas Pancawala bakal kepengin ngrasake dadi ratu ning negara Ngastina. Tumulipun Kakang lusul wonten ing kene sayekti ora ketamung sithik ngempek kamukten negara Ngastina. Sik, aja ngawur. Panjeni ati Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar. Ning mau ngendikane Simbah Fatih sing ngerti lan sing pono babakan negara Ngastina kuwi ming gajah Kyai Antisura. Lah terus piye Dimas? Gajah Kyai Antisura Kakang Pancawala matur ngersani gajah Kyai Antisura sapa sing pantes antarane Kakang Pancawala apa aku sing lenggah dampar ora ana sing dipilih. Malah Kyai Antisura medal saka wantilan mlebu ngalas seprene urung bali. Lah terus kok Dimas ora tumuli mukti ana negara Ngastina? Aku wong nerima kok Kang nek pancen ora dikeparengake lan aku kuwi ora duwe ora kewahyon kanugrahan babakan kamukten wis trimo dadi satriya ngene iki ora apa-apa. Tur Kakang Pancawala ya wis trima dadi satriya ngene iki ya ora apa-apa. Iya dia Mas Antarja. Pun Kakang sayekti mung nyoba marang katrimaning urip. Jebul tinemune dudu Pancawala ingkang pantes lenggah dampar nadyan pun Kakang ki putra ingkang tinemu pembayun lan Cur Pandhawa ingkang tuwa dhewe nanging jebul ora kasinungan kanugrahan mula pun Kakang trima mopo yayi pun Kakang ora apa-apa. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lir kinsang ing risang mawe gandrung. Ing kumarupa kon angin gedhe. Lambaing Kyai Antisura ingkang nggendhong Raden Abimanyu. Minggah wonten ing Datuloyo. Raden Abimanyu kalenggaken wonten ing dampar kencana kagyat kadra kasangsang yaning para putra. Larto saking kutha Sangkuru kula
yen namo tusa Sang Sri Dimas Antasena piye Kang? Aku wis meling karo sampeyan to, wis matur, aja runtik atine, aja gelo rasane. Arepa dikaya ngopo iki isih getulit gading awake dhewe, iki isih seduluri awake dhewe. Saiki cetha, yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi, ya kuwi si Abimanyu. Mula Kakang to wis matur, aja runtik atine, Kakang Pancawala, Irawan, Kakang Antarja, Kakang Garukaca dadi seksi. Ya pancen Abimanyu iki wis tus entuk wahyu ratu yang kuat besok bakal lenggah dampar ke Prabu Ningestina. Saora-orane turune si Abimanyu, Kakang. Es, saiki gandheng wis ana ratune sing dapuk Nayaka aku. Dimas sing dapuk Nayaka. Heeh. Kakang Pancawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero. Patih njoba. Wah, mulane ora tau kena kasus. Meneng njoba terus kok. Ku tak loloi tangan cangkemmu lho, Gong kuwi. Kanu Irawan dadi tumenggung. Nggih ngestaken dawuh Kakang Mas. Senopatine loro. Kulo ngabrak apa? Senopati kok kaya genter kaya ngono. Nggih pun sinten? Senopatine Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Nek ana apa-apa sing tumanggung jawab Kakang Garukaca Kakang Antarja. Yo Dimas aku kumanut. Yo Dimas aku manut. Kulo Petruk tukang asah-asah. Wah. Mboyo tumenggung kok lurah apa-apa ngono lho. Abdi dalem kok meng asah-asah. Yo kowe tak dapuk dadi tumenggung. Oh nggih. Kulo napa ndadak? Saura-urane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya Truk. Aku ora ono pas banyak dalang ki ming anu ming apa jenenge? Kula napa ndara? Kowe RT. Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ono piye? Tambah do dadi senopati patih. Petruk dadi tumenggung kok aku RT kowe iki adil ora? Lho. Hah? Ayo. Aku kudu dadi Prameswari. Tak cocok sirahmu kowe. Prameswari ini sapa? Prameswari ini Ndara Abimanyu. Njuk kowe rabi karo iki no piye? Nek gelem dong kowe kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono. Piye? Mlumah. Ngene. Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksudnya? Ayo nek ratu idun nang cangkemmu kuwi. Gusti was mempeng ora. Aku dadi embanmu ya. Oh iya. Ya sing lak sing sok barengi ratu nek metu dedejang nang semar nesu semar ngono kae ta. Ora sok aleman. Wis ngono wae, kowe pokoke engko dadi apa-apa sangarmu kowe seksi sibuk, Gong. Oke. Ao, Mas Senopati ora malang krek ning ngarepe ratu. Yo yo, Bagong. Ah, ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku pati njero, aku pati njoba, Kakang Pancawala pati njero. Terus Irawan menggung senopatine, senopati Antarja, senopati Garukaca. Ya Dimas aku mingkari manut. Pokoke sapa sing arep ngagru-agru lenggahing adiku Abimanyu ning Negara Ngastina, senopati senopati kudu tata-tata samapta ing gati sawi geng diri. Ya Dimas, wis to dawuh. Iki Abimanyu malah ngedangkrang ana ing dampar Negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten Negari Ngastina. Abimanyu, wonten dawuh. Negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake Negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko disroya dening Kanjeng Paman lumantar Bapa Penemban Dana, kudu ngrebut Negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara terus saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, iya Dimas. Ana ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Raka Sura ini kok gugu arepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Kakang Sijo, Gatotkaca piye? Ngerti yo, iki Senopati Negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk Senopati ora ning kene-kene papan rembugan. Menyang ati ning jowo, babu, babu yayi.
Kodiar weh. Ada ira lalunga. Kenal no bos datang kok malah berdengus nang kono. Awas weh. Ora ono apa-apa, das. Ono ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah sapluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa oleh Tuhan Yang Maha Esa. Kuwi nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir mesti sampean mulai ikate Werkudara, kowe sok ngeplaki Petruk. Nyogodo sirahmu. Tiyang. Iki nek ngeneng aku tak keplandasmu lho. Dolanan gudek kok ngene ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mrakteke kok mrakteke iki sliwas-sliwas nang mripat. Eh minggat. Mesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk yo ora. Genane ngarepe bendara kok dolanan gudek. Anggemu iki sampe padamu apa? Sinuwun Ndarawati, Prabu Sir Sri. Sri Bathara Kresna. Heh? Cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Lah tak bares engko. Lho. Wah. Sinuwun Ndarawati, Prabu Sir Sri. Wani wani nglimpe to. Wajake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena. Nggih, Wadidi. Pancawala wonten dawuh. Wo. Aku ra maido, kaya ngapa to kadereng ngrasamu nggon kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi, kepi ku manjane ku pengin lenggah dampar par negara Ngastina. Mergo wis padha ngerti saka Piyai Sepuh yen Ngastina kuwi darbebeke karo Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji. Kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunane karo Sata Kurawa lan Nyai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane jejereng Sasra Wirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe miradati kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho. Ngastina iki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal nderbola ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusane ngadil mrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar panas mergo Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mulo nek tumimi ndak apa-apa iki karep karo wong tuwa rasa kepenak dhewe kaya ngono. Abimanyu wonten dawuh. Mudhun inggih. Ngestakaken dawuh wonten nyuwun pangapunten. Kong ora wis meneng aku iki lho wis miring. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kalian Gajah Antisura dipun lenggahaken damper. Lah untu sesena kowe iki mbok negara ngopo? Nuruti Kakang. Kakang sapa? Kakang Bagong prek-prek. Kaken dawuh wonten nyuwun pangapunten. Ring nggone cupet e. Ha iya rasa-rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis kurumangsani to. Yen to enten kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok ming kudu putra sing metu pembayun. Nanging sapa ing pancen wis pinesti marang kepareng dat kamurweng dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih kula sampun mangertos. Wis lega sampun. Ayo kondur. Inggih ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus. Ndaran dasine wedi lho bapakne. Oh, bapakne kok ya. Kowe ki lho bapak wedi ora? Ra. Oh. Setan kok kowe ki. Nyata kok anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget, Kong. Ketak dolar karo Kudaron. Dole lho. Bawa. Hai. Ya, Pak. Oh, langsung bodo sore mau gleleng ya, Tru. Heeh, sapa-sapa dijotos sing kene diketak bapakne wedi. Ning ngontos sing nang ki gleleng tenan lho, Tru. Oh, molak-malik ora. Sapa sing ngomong keplak sirah iki? Ora kok, Den. Damai. Damai-damai dengkulmu mlocot ki ora. Ya, Pak Ngestoke dawuh. Bakang Pontol Jogon Bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatut Kaca nendi? Ing kula wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Kang Stijo Bumonoro Kasuro. Kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun. Lho, Stijo tekan kene? Inggih, Wo. Napa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pawadane apa Stijo anakku jaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok. Ndasena. Ngopo, Pak? Bolo diwo kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Yo. Kok tak titipke Bapak? Ora. Bareke dhewe. Yo.
Balik ke dhewe kok titip-titip ke bapane iki anggape bapane iki kongkonan iki. Oh, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka nenggala kok titip ke bapane. Pira-pira iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet mergo diku ampleng kok golek obat ora. Ya ora ana digunyer, gunyer-gunyer. Digunyer dengkul mlote. Eh, Tru, nyilet dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Ulinamu ya ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak balike, Pak, balike. Yo. Senopati Ngastina Raden Gatotkaca rasah dadaku kan gunung tanpa gunung. Ngastina bali tarbeing paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajalan Gatotkaca pecah di adamu. Ah. Gatotkaca. Stijo, wonten timbalan. Cubluk ing nalar cingkranging samubarang ku ya kowe. Dhewe kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kose to. Kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane si Pancawa Lantasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separuh ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kose to. Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe, aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi? Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, Nggir, tak paringi. Nyen nganti mengko Durna cidra ngubaya, tegese ora nyonto ucape Begawan Durna. Traju Tresna tak jaluk nang panguwasane Ndrawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Ih, ngestahaken kendhawuh. Luar ngopo? Balik ke pusaka. Truk, nun. Golek ke Durna. Tempun di. Wis kowe golek ora ketemu tak ajar kowe. Waduh, ciloko iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 iki kok. Aku ora ngerti Durna nang ndi, Gong. Nun. Golek ke Siwa Mandura. Wis sudi. Lho, tak ajar kowe. Sing kon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonan yang gepe. Aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Lah. Sing tuwa melu metak. Lah kowe iki ngayal kok. Ngayal apa? Aku lan bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae. Maleso ning kowe golek Siwa Mandura. Wis kowe males, nyo malesnya. Emo. Maleso ora popo aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asil iki? Nan. Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarepmu. Wis maleso. Pisan wae tuk ngono terus goleki kok ora anu Siwa Mandura. Ah, ngapusi kae ya. Engko bales kowe ketara ketap pedhit. Mripat ke mripate sapa wae ketap pedhit. Ya wis. Nan? Yo. Aduh, saya. Ya. Gawis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon aku ki ratu mbr kok dijak guyon. Rumasane aku ki Nalendra ya dicutuk dadane sampeyan aja mbr. Apa itu mbok digo bali? Wus. Kok sino mlampah mandur? Yo, gawis yo. Oke. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padosi iku. Yo, piye? Ono apa, Pak? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Kuwi lah jagat wisane Ubodoro. Eneng ngopo Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok?
Awang tangane digeret sampe naik dhewe kok aku yo ngirokke suara Ndara Balasewa kok. Aku yo ngro ketemu Durna. Yo yo yo. Loh bang kok Durna kok gowo? Loh kok Balasewa tak gowo? Aku golek Durna, aku golek bareng-bareng yo yo. Daerah lara rampung-rampung selak Padang malen. Mbak, apa nggih? Aku arep balik ke pusaka. Oh iya iya tak terima, tak terima. Yo. Oh iya iya. Pun dadi tampa. Gek ditampa iki. Letra. Ora ajan kowe. Lah kok sampeyan iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Letra ora ajan. Ah, aku iki pusaka tenanan. Yo. Lho pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak terima yen sasena, tak terima, tak terima. Yo. Nek ketemu karo Siwa Ngestina negara wis ora tak nggo. Nar dilenggahi meneh entuk. Oh iya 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 Antasena iya. Mboten nonton e. Sopo? Kengwa Mandura. Lah kuwi apa? Ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok susune apa? Tak goleki. Ya aku tekan kene. Engko ampun dadi ngundurke pusaka, Pak Di. Pusaka apa? Lho Pak Di rumah sakit lan pusaka ora. Iya, Nenggala tak kondurke. Yo. Sono nek gunake Nenggala ora ngawur. Yo. Iki mergane wae. Oh, tak totok sinamu modar wae. Kene ya dadi pusakane dhewe ya, Truk. Heeh. Nek ono wis nyekel pusaka. Pitik sapa mlebu karo aku iki? Ora ono Balasewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasto. Yo, tak trimo. Ngestina tak kondurke, Pak Di. Yo, tak trimo Antasena. Wo, sinuwun Ngastina sajake ora trima, Gong. Halo, mlayu-mlayu ngirit para sata Kurawa. Dendam karo Ndara Antasena, Ndara Pancawala. Matur Ndara Kudara. Yo. Ora bulung, ora mulang karo anake. Ora ngajari karo anake wong gerang model piye kowe. Arsa madangi jagat mungo-mungo sapucaking bukir gunung-gunung. Paripurna ya Purwa Madyawusana pun wilujeng samudayanipun mugi-mugi wilujeng lancar lan tansah nampi yuwananing Wang Mahanasa sak lami-laminya ya Semar. Nek wonten lepate kula sak kanca nyuwun pangapunten jeneng menungsa ya kedunungan luput, kedunungan salah, kedunungan lali ya Semar. Sura Sudra janing Kang Ratsuh berasa tapi kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggi Ndara. Bye.
ki lati siring kadet pung wimbo kekandam re ninge katiyuping maruto maruto mando saparan mangambar Omas Om blegegeku gek sak dulita mel mel mersasat kaya kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu dene amung sak padukuan karang kadempel kemawon niki mboten mangling kados rawuhipun Ndara Gatutkaca ben Ndara kula sesembahan kula Gus Ndara tetuka winantu ing kabagyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel Den Ndara Gatutkaca Siwa Semar Hyo tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula praptaku ning Karang Kadempel wa kebareng aku ngaturake sembah pangabekti kukunjuk marang Siwana Yantaka ampun ngewae-wae adat kula niki namung batur kula niki namung ponokawan Kula niki namung kawula, sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ingkang abdipun Semar. Dosa napa sing ajeng kula sandang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula, Siwa Semar. Panjen kepara nyata lenggahing Siwana Yantaka ning padukuhan jejering ponokawan. Nanging saka panyawangi Gatutkaca, Siwa Semar lan Prabeda kaya pangijo wantaing. Sanghiwang Bathara Ismaya ing bakal andung kabagyan marang jagat saisine Siwana Yantaka. Nggih pun. Mboten sah dibacut-bacutke. Wong nek krungu anak-anak kula ndak saya lida kurang ajar kalih kula. Dipun sekecaken anggenipun lenggah ngeten. Yo Siwana Yantaka kaya wis ora kurang penak. Praptaku ning padukan Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Nala Garing tak tampa pangestu tampanana. Nun inggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripik dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus. Yo Nala Garing. Kaya ora kurang penak praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Den, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Ponokawan Petruk. Petruk tak tampa pangestu tampanana. Ponokawan Petruk kula pun dinggo jimat paribe dayana ning kasandursan dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak nyuwun pangapunten Ndara kepareng ngabdipun Bagong aturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo ya Bagong tak tampa pangestu tampanana kula pun dinggo jimat paribe dayana ning kasandursan dipun sekecahipun anggenipun lenggah Iyo Bagong kaya wis ora kurang kepenak nuni nggih Dawa sami-sami Ndara. Sing dawa sami-sami apa niku? Tiba padha-padha ngene lho. Lah iya, nek wis ya wis ora sanggo dawa sami-sami. Dipun sengisaken nggih, Den. Ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu. Janur gunung kadingaren. Gajeke kula ora weruh pitike padha tarung, prenjake ora padha muni.
Lah kok dadi sampeyan rawuh enten karang kadempel, Gus? Napa enten pandangan saking Pandhawa? Napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi keparenga hamba Barana. Mami pancen rawuh enten karang kadempel diutus dening para Pandhawa. Ing abding Semar nandang kelepatan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe selak ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus lelabuhan apa sing pun kula tindakke menawi kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna upami ya menika wadi tumraping anak-anak kula awi kula dherekke manjing sak lebeting griya pepanggihan Catur Nitra kan adipun Semar Badranaya. Siwa Semar, wonten dawuh den. Panjen kepara nyata ingkang sepisan. Praptane Gatukaca ning Karang Kadempel yakti dilek marang kawidadaning Siwana Yantaka lan para panakawan kabeh. Matur nuwun dene dungkap bangga loro. Ana wigating bakal ngaturake marang Siwana Yantaka. Wigatos sing pripun? Praptane Gatukaca ning Karang Kadempel sayekti diutus dening para rupa punden Pandhawa. Nanjihake marang Siwana Yantaka Pusudakara telung candra etung klungganing ngadina samengko iki Siwana Yantaka ora sowan marang Brajing Amarta apa panjen Siwana Yantaka nedya merang kampuh jingga tekesi ora suwita marang negara Amarta apa panjen ana panyendhu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan penggaling Kakang Semar apa panjen ana panjaluk sarta gegayuhaning Kakang Nayantaka yen to pancen salah siji mau ana ingkang cocok sarta ana ingkang gathuk kelawan pangrasaning Siwana Yantaka mara paringa dawuh marang Gatukaca kabeh bakal ndaturake marang para Pandhawa Siwa Semar Siwana Yantaka mugi keparenga paring kabar sarta paring dawuh kelawan Gatukaca Siwa Semar anjrah ingkang Gustiwita rum kasiling samirana mrih oh sekar ka dong oh ngas kandanyo oh mawe raras retnaning diyo tong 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 blegegek ugek-ugek sak dulita mel mel nuwun sewu den nek sampeyan paring pangandikan salah sawijinipun apa sing mangendikake ana sing gathuk ana sing mathuk kalih atine Semar nyuwun pangapunten telung perkara sing mangendikake kala wau siji mawon boten wonten ingkang gathuk kalian ati kula siji napa kula ajeng mirang kampuh jingga medal saking pasuwitan negari Ngamarta krana kula telung candra menika mboten sowan. Kula nuwun sewu lho, Den. Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika.
tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Ngamarta, kula tansah sowan dhateng negari Ngamarta. Mergi nuwun sewu Bloko Suta, kula niku gandrung kalih para Pandhawa. Kula niku gandrung kesengsem kalih para Pandhawa. Ing ngatasé enten jaman kaya ngeten, lah kok tesih enten satriya, satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo satriya-satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendong lali. Ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci. Ning bareng wis dadi satriya akeh-akeh padha menggo dalan. Lah niku. Ning nek Pandhawa mboten. Mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng. Saola alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watake angkara budine candala jer. Menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Mergo isining donya menika meng werna loro, ala becik bener luput. Sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar. Nggih. Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bungah, eneng bejo mesti eneng cilaka, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho Den. Mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng. Lah caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakale duwe aten-aten sing becik. Ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute, mesti kecipratan walone. Yo. Dadi kula suwita teng Amarta menika dereng kewengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan menangka dados abdining para Pandhawa. Ngoten. Mula kula ora sowan aja kok telung sasi, setengah taun, gedene setahun, munggah 10 taun. Niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar isih merdika sepisan angka loro. Semar ora sowan apa duwe gegayuhan. Nuwun sewu lho Den, kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula. Mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge. Napa sing kula gayo niku ya kula jumbuhke karo kekuatan kula. Kekuatan kula sak menten, gegayuhan kula ya aja nganti ngungkuli marang kekuatane Semar. Mengko ndak nubruk mrana mrene, ndak numbuk bentus nggudel bingung. Sing wekasane mboten kasembatan napa sing dijangka. Iya, nggih. Niku kula. Lah kula niki derajate ming batur, kula niki ming panakawan. Kok arep duwe pengangkah sing dhuwur. Derajat kula panakawan, derajat kula batur, pengangkah kula ya ming saukur karo derajating batur, ming saukur karo derajating panakawan. Angka loro pun kula jelaske. Sampeyan ngertos ta? Yo, Siwa Semar aku ngerti. Syukur. Sing ganepi angka telu panjenengan paring dawuh, apa ana penggedikaning Pandhawa sing gawe kogel kagelan atine Semar. Sak suwene kula tepung kalih Pandhawa, sak suwene kula momong Pandhawa ngetutke pendhawit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Ora ana sithik mawon ngendikane Pandhawa sing natoni atine Semar. Pandhawa niku pendak-pendak dawuh karo abdi niku mesti tembunge ngati-ati. Sak ora-orane nek kongkonan ora kaya kula niku dianggep wong cilik terus ditendang alor, ditendang idul nganggo swara sing ora pantes kongkonan karo sak ngisore. Ning mesti nganggo tembung jaluk tulung. Lah menika lho. Menika pun ditinggal. Enten donya niki mboten wonten sing nganggo tembung bahan jaluk tulung. Rumangsa derajate dhuwur, rumangsa kongkonan sing derajat luwih ngisor terus ming waton dawuh sak kepenake dhewe. Tulung jupukna kae. Tulung jupukna kae. Ngaten menika tembung sing langkung prayogi.
langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung, nek kowe selo aku tulungono barang ana kono kae gawanen mrene niku sing dijaluki tulung lega ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar arepa mangkat tengati tatu sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem mesti kakean alasan nek mboten percaya mang praktekke iya niki kula matur napa anane lho Den napa sing kula aturke menika lahir lan batin Ndara-ndara kula Pandhawa niku basane alus, tembunge kepenak teng ati, tata kramane wutuh, unggah-ungguhe kebak. Mula sapa sing caket karo para Pandhawa, mesti dadi alus bebudene, mesti dadi alus unggah-ungguhe, mesti dadi alus tata kramane. Teng jagat niku pun boten nonton, mula kula aturke wungsal wangsul. Donya niki wis kobong. Wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara, wong-wong sing lelamisan, raine becik ning atine lethek. Ning dereng karuan, raine ala ning atine lethek niku ya ora bakal. Nuwun sewu ampun digebyahuyah. Mula aja sok kulino ngempukke watu, ngatoske banyu, giri lusi jalma tan kena kinira. Iya. Mangsawang bocah niku raine kaya wong nakal ning atine apik niku ya pirang-pirang kosok baline atine alus raine ala niku ya ora sithik raine niku becik ning atine lethek gedhoane niku ya ora sithik mula Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati mula ati kalau lati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa banjur besok kapan Siwono Yontoku ngene bakal rawuh ana ing negara Ngamarta. Para Pandhawa ngenteni rawuh ing Siwono Yontoka. Mengkeriyen, Den. Niki lelakon tesih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Kula nembe manekung kelawan dewa. Kula nembe mahasinga sampun kelawan dewa. Ampun kleru lek kula mapakke awak kula. Nek nganti kleru mengke ndak salah kedaden malah ngobar jagat saisine. Ning sing wigati mang tenggo mawon. Mang tunggu. Ku nek pun entuk Sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi? Niku anut karo atine Badranaya Ndara. Sidhem jroning pasewakan padyakung tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalendra Tama ing hong sidhemadyaning parpatan padukuhan ing Karang Kadempel nalika semanten tatas titis tetes pangandikaning Kelurahan Yantaka nadyaning cipta tumanduk lawan Raden Gatotkaca parandene sedaya para kawula sak padukuhan tintrim tumungkul ing kisma midhanget sabdaning Sang Pamong Agung Kelurahan Semar Badranaya pranyata sinebut pusaka ingkang bisa kandha jimat kang bisa ngucap nadyan semanten nadyan gogodongan teneng ngobah samirana dadana mambah kedadak gedher madyaning kawula padukuhan samya alok yen to ana wanara kusikasita tegese wanara ingkang ngulusing petak wantun minggah pendaping padukuhan miyak kang samya sumewa nerpepeh nerpepeh pindha soto matarangan agarya jingak kang samya mlat nomering kakara kawula iki kanca piyak piyak ana daya mikir jalu dalan jalu dalan jalu dalan
mendrak lon toto trapsilaniro ngejumakan astaniro kale pisan yen ngandika magawe pronto yen ngandika magawe pronto aduh Gusti tingalono ing kekukek sadulito kaget aku tak kira karnaval karnaval apa pak lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ana ing padukuhan karang kadempel iki piye Petro kok sik to mbok dimatke sik to pak iki ora wong ning iki munyuk tenan aduh kiai king menapa paduka supe dateng kula kiai kok sik to kowe iso guneman to saged toto jalma sak tatan ing jalma wantah aku biyen tau duwe sedulur tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi apa kowe iki sumitraku biyen alah Sariman. Oh, ngawur bapak iki. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cep-cepin pecotet ta, Tru? Nolo garing kelingan ora. Ku iki Anoman. Nek ora kleru lho, Pak. Ning apa ya isih urip? Iya. Apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula ing abdipun Anoman, Kiai. Kula pun senggono. Kula pun mayang koro Kiai Semar menapa tasih kemutan Anoman tenan kasinggihan mekaten syukur Gusti iki maha agung Gusti iki maha ageng wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel Anoman kowe slamet pangestunipun Kiai Semar wilujeng ning sambikala kemarin lu ngaturakan sembapang abekti ku lu kunjuk Kiai Semar iya tak tompo pengestuku tampan nono ya man ku lu pun dinggo jimat paripin daya nono ingkasan tusan bener bapak Anoman Anoman lo gareng waduh samet man pengestuni pun kiluran lo gareng milu jeng bekti ku lu kunjuk kilurah iya tak tompo pengestuku tampan nono lu pun dinggo jimat paripin daya nono ingkasan tusan prayogakno ya nunggi sampun boten kirang prayogi selamat man Anoman Kilura Petro. Wilujeng kilura bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dalan ing kasantosan. Sapa karo kowe sing ngancani tekan kene? Kilura Petro kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek biyen sampun sami pejah. Wo. Mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulya mboten mangertos lenggahipun Kilura Petruk kalian kula Ranula Garing Kilurah Semar kula mboten mangertos mergi negarinipun sampun benten kula mapan wonten ing tanah Hindi panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebi purukipun Kilurah wah jan wis do mati kabeh to sampun kae munyuk sing raine wedhus kapimindo kae ya wis mati sampun Kilurah terus munyuk sing buntute dawa banget nganti kaya tampar kae cacing kanil kaya wis mati sampun kilurah terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula wah jan kowe kok ya umurmu dawa to man pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang kilurah syukur syukur
prayogakno ya man. Wilujeng ning sami kula mboten kirang prayogi kilurah. Kowe slamet nyok. Lho, kok. Mbok ya man ngono apa mung kok nyok. Kowe iki wong munyok tenan kok diundang munyok kok ado ra ento. Pangestripun Kilurah Bagong Wilujeng, Kilurah Bagong to menika. Heeh. Wah, kula menika kangen dipun sebut nyok kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk diundang nyuk aja nesu. Nek kowe diundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe diundang nyuk ki jumbo karo kahananmu. Inggih Kilurah. Heeh. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng niring sami kula. Syukur, syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Kilurah Bagong. Untumu ya isih wutuh. Tasih. Ora ana sing protol. Mboten Kilurah. Sehat berarti kowe. Aku wis entek, Man. Inggih, Mbok, menawi panjenengan kirang olahraga. Wis, nek ora olahraga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogana ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi Kilurah Bagong. Eh, senggono. Kula wonten dawuh Kilurah. Enang apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Kilurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuh dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kalian kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Kilurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat nika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging mboten pinanggih kalian lenggahipun Kilurah Semar tumuntun kula tambuh-tambuh sanggaring para kawula. Tumuntun sak mangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Kilurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Kilurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kalian Kilurah Nayantaka. Eh iya iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten Kilurah. Heeh. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugian dados ning ngawuningan. Sak pengeripun Kilurah Semar saking negaring Poncowati, Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun anandhang sungkawa, anandhang rudatin. Pendhak-pendhak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya, nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumunten satunggiling wanci dawuh kalian kula. Anoman mula upadinen Kakang Semar Badranaya sabab Poncowati bakal rubuh yen to ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negoring Poncowati lamun ora keduga mboyong lawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negaring Poncowati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Wilenging saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengan dika parenga. Kula boyong wonten negaring Poncowati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga. Menawi paduka Kyai Semar mboten kepareng tedhak wonten ing negari Poncowati, tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Semare koten prayetna semuriris. Semuriris eko balik titiyoni kondoyoni Trisunya purnomo sasi ing bong. Dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggono dinampi nenggih Kilurah Semar Badranaya. Dadak sakala ing mangke dumrojok tanpa harapan rawing Begawan Durna Sumunur Kinopati. Arius kene kaya kagiat Kang Samya Mulat.
gegegeg sak dulita mel mel. Allah gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok karang kadempel kerawan priyagung priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glutruk. Kok aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh, Gong. Wah, wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis to, titenono. Gong sing ayem dadi geger, gong sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane nglincipi carang bapak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sutuk sapa to? Suudon. Suudon ning asli yo. Asli piye? Wis to, tetan piye engko ora mesti gawe geger. Ora yo wong rawuhe ketok yo apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih, nggih kula pun ngertos. Mremban Wilujeng rawuhipun. Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kowe tansah pinangane kawidadan. Wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula Iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Gareng gak tampa pengis tuku tampan ngono ya nala gareng kula pundingga jimat paripe Ndara Pati Sengkuni bekti kula iya nala gareng gak tampa bekti kula katur penemban ya Petro tak tampa pengis tuku tampan ngono ya Petro nggih kula pundingga jimat Ndara Pati Sengkuni bekti kula kunju iya Petro gak tampa pengis tuku tampan ngono kula pundingga jimat penemban Durna bekti kula kunju iya Bagong tak tampa. Nadyan kowe tetep pandak wae elek karo aku. Ning gandeng kowe derajating kawula ngabati karo piyayi, tak tampa. Pangestuku tak manono ya, Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek, durung karo Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe pandakwa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih, nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya aku ya mung ngomong ngapanane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Pramban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe, wigatosipun enten apa kok rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi omruhanmu prapaku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundhe dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggon murip ning alam padang. Apa to sebabe dene aku matur iki kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur. Bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton kowe gelem momong marang para sata Kurawa lan lenggah ana ing negara Ngastina. Dadi prampaku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para sata Kurawa nyawiji ana ing negara Ngastina. Nggih. Semar mongko to ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane, aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat, kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, mara ta coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki, wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu, ora tau gelem dandan-dandan bali wis mamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem omong para sata Kurawa, kowe gelem omong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti.
sandanganmu ora kok lutuk kaya ngono kuwi. Jarik ora tau ganti. Monggo wujudane ya ben kaya ngono kuwi. Neng-neng Gorong Astina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tok ganggu-ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumati saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda wolu, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem memang momong marang Warsata Kurawa. Iya, Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mengkono mula. Nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning Negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Kowe neng kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming neng kene dadi panakawan, manganmu ora ajek. Kadang kala sedina ping telu, kadang kala sedina ping pindho. Kirak ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning Negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ana ing alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesthi kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggon apa aku tak takon. Senenge nggon apa? Kowe yen gelem melu ana Negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira? Lho. Jaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja men menyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana Negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan, kadonyan ngono kuwi ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat. Niku sesuk ora diku ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggo. Metrok piye? Manut bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong edian ora. Suwe banget elekere to. Ayo. Iki ana kesempatan sugih. Yo, Pak, yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir, Bagong. Mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor loro omahe Gareng. Sing nomor telu omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirik. Oh ya wis rasah wae. Menungsa e padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Ngadine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Premban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten monggo ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ning alam padang niku ati. Ana poke bekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem, niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong sing bakal ngadep marang pangayaning Gusti. Halan. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya, nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarapa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat,
kok adoh karo sing gawe urip, mung gumantung karo gone ngasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembae. Contone, mboten sanggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa. Sing kokean derajat pangkat, kokean bondo donya, wekasan mripate wuto karo sing gawe urip, terus ngawula karo bondo donya. Niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe bondo donya, ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguasaning Gusti. Niku nggih wonten. Ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar moh. Upama Semar niku urip nang alam padang, kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lahir kula bungah, batin kula seneng. Kosek. Kok kowe iso kandha lahirmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lahir niku mboten kok perkara bondo donya. Ngoten. Tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh, ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo, niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dinggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina, mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong? Lan sapa sing wajib kula momong? Niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar. Yen aku ora meksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak boyone negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudha paripeksa? Mangke riyin. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mangpeksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon kuwi adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip nang alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunem tanpa guna. Wose kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bekawan Dana. Ngerti ya? Yen to Karang Kadempel iki wis akeh panggone para sata Kurawa. Kurawa sagah bumi angos Karang Kadempel Semar Batranaya. Bagong arep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembuk sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik? Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna, rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhire Durna iki mau sing marahi emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketampke bumi angos Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sak karepmu, sak karepku ya sak karepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa doting brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora basa karo aku, sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak boyone negara Ngastina.
negara utawa karang kademel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembangku sing endi? Rumangsamu apa anggemu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kademel. Karang Kademel iki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Orang rasani arep bumi angus Karang Kademel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kademel, ateges kowe arep nyang sarake kawula sak Karang Kademel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kademel. Wes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Hai, sengkune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kademel, moga wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe asa cerewet kowe. Nek ora wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandangi. Aku wis tak ganti sik. Nek ora siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandake nek wani. Iki nandake nek wis wani. Petengane wani, padhane apa meneh? Rumangsane. Iki ngerti iki katok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku iki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Neng ngono wis pancen wani karo bakal turu. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong mesti nang ngene mboyong marang Semar Bodronoyo. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Neng gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kademel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kademel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendreng Malawa Pati Prabu Angling Darma. Sing ngedian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok mung blek kedua sak dulita lit lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Loh, nek ngono kuwi wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora nang kene papane wong netir kan digayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora lak boyo nang negara Ngastina. Oke, oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mbak boyong Semar Bodronoyo. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro. Lho, lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo e. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak teratap ya, gue jiri ya wongnya ngelanggai kuandane Bagong, metu jawa, biye metu jawa nandane ya mbak nek wis resmi, wis ijab ya josok ditokin jodoh kuyo rape, dosa mana? Paham ora weh, paham nah, saiki abe nek tantang-tantangan aja muni metu jawa tantang, ayo nanti wong neter katik dayan ngono ora kok metu njaba saru ngono nanti pamane wong neter katik dayan neng njaba ayo ah kowe mesti metu njaba e ayo neng prakan Karang Kademel ayo tak jereke lagi kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene ora Durna kono, anggere neng Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Ngono? Nek ora di tandingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Neng kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? Satus wae. Ayo mesti satus. Wah, oh, nek satus kokean. Tapi ya Pak, truk ewangi truk. Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ewangi. Reng ayo perang, Reng. Ora sudi.
aku ora ngopo-ngopo kon ngiwangi perang apa? Awake dhewe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lha kowe ora omong atro. Ora wae 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sak karemu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Oi sayang karo aku, Man. Iye, lo tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke golek Indara Dewi Sinta. Iye. Mlebu nang taman Soka. Inggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semana aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana to telu nek ra papat. Inggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tase? Tesih, isih. Kathok munyoki beda kathok wong. Kathok munyoki bolongane telu. Inggih. Sing mburi nggo buntut. Lah inggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walek ki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Tru. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih, kira merek-mereke krokodil, lho ta. Inggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang ngumandang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati. Satru ingkang watak Angkara Budi Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Budi ngestaken dawuh. Kilurah Semar, kula badhe mbelani Kilurah Bagong menawi para Purawa badhe damel geger Karang Kadempel, ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggono. Sing ati-ati ya. Anoman budi nggih ngestaken dawuh. Jaluk kandi banget anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab, Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur, Pak. Wanton Anoman perang, aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya ora. Iki menjagake Anoman to, Gong. Anoman ki ampun lho, Truk. Gembong mangliawan iso apa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho. Petungamu saka ngendi saka karo Kurawa? Anoman iki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka Ijen. Ngono. Mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman iki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkeh awake, suda kekuatane. Ngono nek nganti Anoman kalah, Kurawa nggoleki kowe. Mbok sing apik terus nek omong iki. Oh, deg-degi aku tau kowe. Orang deg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa tuh? Planning ke depan. Maksudnya planning? Mbok dipikiran
kedepane iki piye duwe kegayuhan utawa rencanane iki piye ngono. Ngene nganti anoman kalah kowe sing tumandang. Oke, oke, tak lakonane, tak labuhi pati, Pak, ora usah kuwatir, wis. Nang nganti anoman kalah karo Kurawa, aku sing methuke. Ora usah kuwatir, rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono ku sing tak arepake. Karang Kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonanmu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkeng isa ngidak-idak Karang Kadempel. Siap. Aja kok ming loro nek perlu mati tok wujuti. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki sane ming mongan mengen mongan mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Ayo wis. Njaluk kerokan di sing njaluk paramet di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ayo wis ben karang yo garing ngiringkeh kok yo. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Eh, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Eh, Petruk. Nom-noman Karang Kadempel dilumpukke ora usah melu-melu kok ndak malah kesemyok ing ngaraden. Men dirampungi karo Bagong. Nun nggih, ngestakaken jebau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten ngriya, Pak. Eh, iya. Aku tak nemani Ndaramu Gathutkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni. Ndara Gathutkaca. Lah ora ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Eh, iya. Petruk karawitan Karang Kadempel wis samauta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setyatuhu. Oh, tuh. Setyatuhu dengkulmu mlocot kuwi ora. Durung mulai rimbane kok Setyatuhu. Santi Mulya. Santi Mulya, Truk. Buka bonang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo telelo telelo. Tolele tolele telelo. Ndolole te. Ya mangga ya. Karo kene iki bapak ya.
bali ning panggonane dhewe-dhewe. Ya, matur suwun karo mbak-mbak ibu waranggono sing wis kemareng mbuka swasana ning limbukan iki ya, Nak. Ya, sowan menyang endi, Mak? Sowan ana ing desa Petarangan. Ya. Nek ora dusun ya desa Petarangan. Ya. Gajeke tak itung nalika semono awake dhewe sowan ning pucuk dhewe kono kae wis tau, Nak. Ya. Ewoh mantu terus neng tengah dalan kono kuwi dhuwur kono kuwi tau terus iki ditimbali meneh alhamdulillah para pepundhen kuwi sepuh mitra kawruh sing lenggah neng kene ora supe karo awake dhewe ora lali karo awake dhewe matur sembah nuwun tanpa upama ya mung acarane saiki beda acarane iki acarane ingkang sekawit Maulid Nabi ya kuwi memperingati hari kelahiran Rasulullah ya Nabi Muhammad. Ingkang iki bengi ngendikaning panitia uga diterusake ya kuwi sedekah bumi ya utawa nek cara nggone dhewe merti dusun utawa nek cara liyane meneh ana sing ngarani rasulan ya panjen bener ngono ya Mak iya matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene bengi iki bengi ingkang sepisanan awake dhewe sowan gajeke ciri cak ciri khas kok ciri cas ciri khas cara kene mesti rong bengi. Rong dina rong bengi, Nak. Ya. Ning iki dijaluk rong bengi sedina sesuk awan karo bengine sesuke. Ya. Nganti kadang kala dadi gumunan. Dadi gumunan piye? Demben aku sowan eneng Bekasi, eneng Hari Wayang Nasional eneng Marakas Bekasi dirawi para pepundhen-pepundhen pecinta wayang saka sing para pejabat-pejabat padha takon karo awake dhewe nek laladan paraan Wonosobo kuwi mesti wayangan rong dina rong bengi itu sesuatu yang luar biasa monggo sakgon. Lah iya pancen bener ngono pancen dadi ciri khas Nak. Ya. Tur kene ciri khase ya kuwi bubari ya kudu srengenge ngene wis ketok saka wetan rada terong-terong. Yo ngono ya. Wis dadi ciri khas jaman biyen. Mergo aku ya ndaman semono ya tau tate ngetutke bapakku ya sowan mrene hooh none suwargi mbok nuk nek ora kleru ya ning kene ya wis kaya ning daleme dhewe bapak mbiyen jaman semono ya nek bubar ya mesti biar ya ngono ya Mak iya dadi ora cara kaya nggone dhewe ora cara kaya kutha kutha setengah papat telu seprapat bubar nek kene pancen ya kudu ekstra tenaga Nak ya ning iki marep masjid kono kuwi masjid gedhe apa ya ora ganggu sing padha nindakake salat subuh apa ora ganggu sing padha adzan iki engko nek adzan mandeg oh masjid adzan awak dhewe leren gamelan leren karo nggo nguyuh ya ngono ya Mak mergo engko ndak nganti tekan biar iki nek ora motol-motol tenan no iya ya pancen bener ya matur sembah nuwun ora ana atur ingkang wajib ndak aturake ngersaning para pundhen pinisepuh para sutresna budaya sing lenggahing Petarangan sakiwa tengene kabeh kene ora mung padha rawuh saka Petarangan ning sore mau ya rawuh para bapak-bapak sing wis nemoni karo awake dhewe bocah-bocah utawa kadang-kadang taruna para nom-noman sing bergabung dalam PWKS Temanggung ya udakara pengikut mau wis diaturake karo para bapak karo ketuane mau wis ana sing mengikuti sejumlah 200 anggota lah sesuk sore kon ngresmekke awake dhewe. Oh ngono. Iya. Ngrembaka tekan dindi papan ya Mak. Iya, PWKS Jawa Timur ya wis tak sahke, PWKS Semarang ya wis tak sahke. Ya. Iki PWKS Temanggung sesuk sore Nak. Iya. Padha bancakan ning transit kono. Oh iya. Aja nganti ganggu pergelaran wayang. Iya, aja nganti ganggu ya mung sesuk ana penyeran cindera mata kanggo awake dhewe saka PWKS nyuwun wektu ana ing limbukan sesuk sore. Oh iya sesuk bengi. Sesuk bengi. Iki mau Bapak Bupati ngedum sertifikat. Iya, ora kok ngedum ning panjenengan yo membagi-bagikan sing wis kawogan. Iya, welingi aja digadekke. Iya. Mergo sing jeneng sertifikat ki nek muni ora ndidhi kaya ngawe-awe kae lho Nak. Iya, panjenengan yo siji sertifikat loro BPKB. Heeh. Panjenengan bener. Heeh. Mula kudu ngati-ati nggone njogo tenan. Ya, pancen bener. Ya diaturake sesukan suka-suka parisuka bengi iki, Nak. Ya. Kanca-kanca saka Ngayogyakarta ya komplit. Ya. Ya iso disawang rupane nek rupane wis
ora kaya wong nok wong saben bengi ora sobo ngomah. Iya. Pen saka kene pindah kono, saka kono pindah kono, saka kono pindah kono. Iya. Nganti ora ketemu anak bojo. Ngono ya, Mak. Ndekno sindenku ya ana sing meteng. Lho. Mongko saben bengi nyinden lho, aku gumun to ya apa ngono lho. Ya karang kabeh mau ya kebutuhan kaya Mak. Iya. Ning bengi iki ora menyang. Lah wis gedhi kok ya. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Iya. Ki paguyuban warga laras lan uga di streaming langsung. Dilara iki nek simpati apa jeneng iki sinyale ya apik. Ya, muga-muga ora mandeg-mandeg sing padha mirsani streaming. Ya. Kanthi channel Dalang Sena. Ya. Sing wis ndak dina ngetutke awake dhewe nok tur ya channele dhewe, nggone dhewe. Ya, pancen bener. Iso ngumandangake wayang tekan jabaning rangkah. Ora mung ning Indonesia tok, ning ning luar negeri kabeh penonton akeh banget nganti tekan puluhan ewu sing padha mirsani. Ya. Luar biasa. Soalnya membuat bangga bahwa wayang itu tidak akan hilang. Wayang ora bakal musnah. Wayang ora bakal hilang. Mergo turune awake dhewe sesuk turune para dalang-dalang sak barakane awake dhewe bakal duwe kreativitas, bakal duwe inovasi dienggo saya mekarake wayang jumbo karo jamane, manut karo teknologine. Ya, panjen ngono. Heeh. Ayo di wacana. Ya. Iki ora bain-bain lho, Nok. Ya. Piyai kene iki nek muni wayangan luar biasa le padha gotong royong. Ya. Iki awake dhewe iki panggung iki ning dhuwur dalan lho iki. Ya. Digawe kaya tingkat puas disangga werna-werna nganti dadi panggung yang megah kaya ngene. Iya ya, Mak. Iya, urung sesuk le mbongkari ora ta ya. Ngono ya. Tenan. Lah iki dalan rono mentok terus minggok rono terus rono wis tekan transit. Lah iki awak dhewe iki nang isor iki jero banget. Iya. Jero tenan no. Mula nek ora bakoh tenan ya luar biasa iki nggon sing upamane kaya dene perumahan iso disulap kaya dene sebuah teater pertunjukan iki nek ora pancen padha pinter-pinter nggone menggalih pinter-pinter padha nggone mikir ora bakal kelakon. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun tulung kalian Bapak Sena. Nggih, kula nyuwun gendeng. Gendeng kok gendeng aku ya ora do. Maksude gendeng wis kabeh dadi gendeng. Sambel kemangi, kula dahar mboten kali sambel, mboten sehat. Nggih, monggo nyuwun tulung damelaken sambel kemangi. Buat khusus, but khusus Pak WGM. Ya. Wagimin ya iso, wagiman ya iso. Ya. Kalian RT 02, RT 03 nggih mangke kula aturaken. Ya. Waton alon-alon ya, Mak. Heeh. Sindene bengi iki eneng pitu sing tak aturake. Ya. Sesuk bengi muga-muga iso ngaturake luwih akeh. Kok iso ngono? Tak kandha nusul to. Oh iya. Malam kedua iso ngaturake luwih akeh ndak dadi gelo penggalihe penjenane. Keluargane khusus keluargane penjenane Mbok Nu utawa biyen sing tau tate manjing dadi sedulur karo bapakne awake dhewe ya, Nak. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Mula bareng sing rawuh panjenengane putrane Mbok Nu Mas sapa lali aku asmane. Pak Mas Timbul ya teko ning omahku tek ngono aku weruh pasuryane wis mati. Kok mati? Ora iso ngarani rego iki. Iya. Nek ya piye meneh wong si jeneng bapakku mbiyen ya tau weling nek mbiyen gone dulure bapak. Gone bapak anu aja sok ngarani lega ya le sesuk nek dadi dalang nggih Pak siap. Mula ya ora ngarani rego. Ngono ya, Mak. Dilalah kok menjalani ngaturake kok ya cukup dienggo kanca-kanca ya wis tak sendikani nok. Ya kabeh iki waton iso cukup nggo kanca-kanca, cukup dienggo wiyaga sinden didum arepa kowe ora keturahan kuwi ora usah gresula. Iki dadi dharma tumraping wong sing wis manjing ana ing pekerja seni. Kaya dalang kuwi ora saben wayang entuk dhuwit, ning kala mangsa mayang malah sok tombok kuwi kudu dilakoni. Bener. Bener nok. Kuwi bener banget kuwi nok. Iya. Pancen ya ngono, Mak. Lah iya aku ya wis nglakoni kaya ngono wis bola-bali tak lakoni ngono. Aja kok tombok. Lah aku ki ora dibayar kowe kulino. Iya. Mongko ado parane. Iya. Nek iki rung suwe ning Depok Jakarta ya blong. Iya. Mulih ya mingkari do meneng-menengan pandeng-pandengan kae.
piye iki? Tenang, padake cah tipis aku ya. Iya. Ya tak cukupi kabeh. Iya. Aku jagake disaur ya seprene blong. Ya wis ora apa-apa, Mak. Engko ra ya entuk ijol. Sapa sing ijoli? Lah iya. Ya Gusti. Lah iya, aku percaya nek Gusti iki paring rejeki karo awake dhewe. Sugeng dalu Pak Dalang aturaken sugeng dalu, sugeng wungon sedalu natas. Nderek nyuwun sekar tembang kangen saking kula Eko Temanggung mugi Pak Dalang sarumbungan tansah pinaringan rahayu wilujeng. Salam gayeng tur nyerempet. Nggih. Yeah. Maksude piye iki nyerempet iki? Ya pokoke nyerempet-nyerempet. Ya wis matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Ya karo diselingi tetembangan sing kepenak. Ya. Mengko ndak suasanane selak ora kecekel. Ya. Piyai sing padha rawuh ya akeh tenan kok. Nek kene iki nek nonton wayang ya ngene iki. Ya. Beda ronggone dhewe. Iki mengko kaya nek ning para sabawana-saba liyane kae ora ming trima tekan bar limbukan, ora ming trima tekan bar goro-goro. Biasane sok nganti sok padhang. Padha mrisani ngene iki. Oh, iya to. Iya. Mengko esuk sing kakung kondur jam 3 arep subuh nindakake salat subuh nonton meneh bar subuh karo bojone. Oh. Sing putri ayo Bu ndelok wayang apa ora? Ngono ndelok klitik-klitik wong loro tekan kene wis bubar. Terus bali meneh. Ya ngono kuwi biasane ngono kuwi kok nek kene. Iya. Pancen bener. Iya. Nembang sik sing kepenak. Ya ngaturke pesindenmu sapa? Kene sing nyuwun tembang kangen tak jebukke pesinden saka laladan tlatah Gunung Kidul. Oh iya. Sing kondang menelurkan sinden-sinden. Ya. Kono iki luar biasa, buayi cenger wis. Nek muni nyuwara iki langsung apik. Mula Bu Candra Lukita legendaris sinden iki saka Gunung Kidul. Mas Mantos pencipta campur sari iki sindene apik-apik kabeh. Mula Gunung Kidul iki gudange sinden loro, siji Gunung Kidul, loro Wonogiri. Wo. Gunung Kidul iki aja kok wong lair kena. Sing jeneng Dapuran Pring iki diokrok-okrok metu sindene kono. Apa ya? Waton kerep ring ngokrok-okrok lho. Ha iya. Nan metu sindene. Ayo Ika, jumeneng Mbak Ika. Klintong klintong numpak andong ngebel klingklong. Sugeng dalu menika Mbak Ika Suhesti asli saka Gunung Kidul Ngayogyakarta. Wah. Biayine ya ayu. Wah Gunung Kidul kondang wong ayu. Mongko kono ora ana banyu lho. Ha iya. Hubungane apa? Lah ya nuwun sewu ing ngatasé ora ana banyu adus sarang-arang kok ya pasuryane iso kuning. Kono banyu iki tuku no. Oh iya to. Tak kono Mbak Ika. Banyu tuku sak tangki pira iki? 120 ewu ya? Okay. Sak tangki kuwi lho. Iya. Mula kowe karo aku wajibe ya matur nuwun. Dene entuk sinden saka Gunung Kidul. Iya, matur sembah nuwun. Kene ing tlatah Wonosobo. Nek kene ngono nek muni wanci udan, wah subure ora umum no, ijo royo-royo. Nek nggone iki ya mbok dudani sedina ya. Sing diudani sapa? Sing didan iki kampunge Ika ora kok Ika. Iya. Dinei udan. Iya, dadi kata-kata Jawa iki aja nganti kleru. Kadang kala diparingi udan karo diudani iki beda. Iya. Persepsine sing padha mikir iki beda. Ngono ya, Mak. Ana sing nyuwun lagu Mbak Ika. Nggih, Tembang Kangen. Tembang Kangen. Iya, diaturake dipun bawani rumiyin. Oh iya. Bawane pelok menapa monggo badhe ngaturaken menapa? Biasane mawon nggih, Pak. Hah? Sik biasane mawon. Iya, biasane ya kena. Ya. Anu-anu. Kuwi ta? Nggih. Ha, aja turu sore kaki. Ya. Turu. Ora.
Sore kaki. Sore kaki. Nyangkeng pokor Nyangkeng pokor Kencah Nane pegunungan nggone iki ya pegunungan ya mung nek kene iki pegunungan subur ya subur nek kene kula gersang oh ya wit ya ora ana godhonge dadi medeni lho no ya mula iki kae arep ayu ning sikile mlethek oh ya tenan ra percaya nek riki mboten apa oh kene iki piyane rapi-rapi ayo wong dalane wis di plester kabeh kok nek nggonamu rak watu dadi sikil iki karo nggo ngerem nek medun iki kaya bebek kae lho. Heeh. Ngecek. Ben mlethek ya ben ya iki ya. Mlethek ya ben. Ora mlethek ya di ora mlethek ya digoleki. Isi sandang sandang kelawan pangan Mas Keswani ngapa to? Kok ora gelem iki ngapa? Bingung. Wis ben nengke wae. Dipangan wae. Heeh. Lagi dum-duman kok kuwi. Ya iku. Ya wong melek sa wong melek sa barna rimo mangga tembang kangen dipun aturaken ya pamundutan ya hey yeah.